Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru. Mashalli wa sallim barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in nama ba'du. Iki kula terangno nggih masalah istilah pangeran nggih. Falladzina amanu napa wa amilus sholihat. Terus wonten sa'au fi ayatina mu'ajizina napa mu'ajizina. Ngeten kula terangaken nggih, kena apa Quran niku dianggep mukjizat paling dhuwur nggih. Kula niku ngrasakno tenan nggih. Dawe ulama niku mudah difahami, tapi nak mbok angen-angen. Terus koyok kadang iku ana konteks sing gak pas. Niki rungokno aja salah paham nggih. Kula nu pun neliti min awalihi hatta akhirih. Di pangeran nak dawuh rak datar. Pokoke wong iman lan nglakoni ngamal saleh iku swarga. Nak wong elek lan nglakoni kekafiran niku napa? Neraka. Itu beda mek dawuh ulama. Ulama iku ana provokasine. Wong nak minum arak iku salate ra ditampa 40 dina. Wong salat ngethuk kaya apa, tapi nak ngrasani wong tetep neraka. Pokoke nak dawuh iku ekstrim-ekstriman. Dadi nak sedekah kaya apa nak diudat-udat ra ono napa? Ganjaran. Itu beda dengan istilah Quran. Lah Rasulullah itu kadang pakai istilahnya Quran, kadang pakai istilahnya ulama. Maksudnya istilah-istilah yang dipakai basyariah. Itu ada seorang ulama yang meneliti itu. Ternyata memang tetap kualitas dawe Allah yang netral itu lebih serius dalam konteks real. Ini ruang aja salah paham ya. Lebih serius dalam konteks napa? Real. Misalnya begini. Ana wong bar mabuk, bar zina, bar korupsi, bar judi. Wis pokoke kabeh elek dilakoni. Bariku terus mulai. Bareng mulai ana cah cilik ditabrak mobil dislametno. Kira-kira keluargane iku matur nuwun ta ora? Mboten fair menjawab. Matur nuwun kan? Matur nuwun. Kamu kan enggak dalam teori nyata kan enggak ada syarat yang oleh nulung cah cilik sing abi ditabrak mobil syarate. Wonge salat, wonge ora tau zina, ora tau korupsi, ora tau mabuk. Kalau fikih itu pasti begitu, syarat melakukan kebaikan itu pasti syaratnya banyak. Padahal sing disyaratake ora nepaki kejadian iku. Sing ana tepi syarat nepaki. Lah itu kata ulama, iku sirine Quran iku nak ngendikan datar, jagani kejadian ngene iku. Lha ngene iku delalah tenan tau kejadian, ngene wau. Ana lonte mumisah iku lonte. Mulai bar kerja, ya kerjane lonte maksudnya. Lha iku delalah ro asu ora kucing. Contone iku asu ning hadis iku. Mboten sing nate ngaji, contone asu napa kucing hadis? Asu kan. Ana asu ngeleti lemah. Pikir dene. Sakakene cah. Mung jenenge lonte agak priyayi, medhun ning sumur. Dijupukno banyu nganggo sepatu butin. Ya cara santriwati malah ra iso medhun sumur to. Barokah lonte iku malah pinter medhun apa? Sumur. Terus diombekno. Mboten iki cerita, diobekno pangeran matur nuwun mergo kewane. Lho asu ra ya hamba Allah. Diparingi tobat dadi sholihah. Ya wis dadi wong saleh. Ndak artinya kan pangeran nak ngendikan kan wong iman mbek amal saleh iku ganjaran. Kadang amal saleh iku tumibane ning wong elek. Tapi nak ulama mesti ana provokasine. Apa gunane ngamal saleh nek kelakuane ngene-ngene wis pokoke wis bombardir lah gampangane wis wong diteror tok. Apa gunane ngamal nek ora ikhlas, apa gunane repot. Pokoke dadi mulane ulama iku medeni, paham nggih mulane. Mulane bapak riyen nak guyon. Ulama tak angen-angen menungso. Aku saiki sanut Qur'ane lah. Lah sebuti mboten anut ulama. Tak angen-angen niku padha ulamake wae kok tambah repot. Memang itu nyata. Sedekah nggih ngoten. Sedekah sing ditampa Allah rak sing niate bener. Paham iki cara teori ulama, sing niate bener, sing disedekahno dhuwit halal. Wis pokoke syaraté ruwet. Halal bener, ruwet pokoke walhasil ruwet. Tapi pangeran dawuh sedekah ya pokoke sedekah. Ya tenan. Ana kadang kejadian iku aneh. Niki cerita teng kitab, tapi saya ndak bilang ini hadis kok ada di kitab. Ana wong Majusi, elek-elek wong Majusi ku gak roh pangeran. Ngrabi anake dhewe. Mergo dhe anak ayu, ndek mikir. Wong anakku ayu dikeloni wong liya sing ngrumat aku. Dadi dirabi dhewe. Saking kurang ajare sinten. Bareng ape hubungan suami istri, ana wong nothok omahe, nggawa mboten nothok ing surah, nggawa lampu uplik sentir.
Tiap diparani wong Majusi melayu. Engko angger geng sedelok rono meneh sampai salah samarot 3 kali. Suwe-suwe diparani, bareng diparani ternyata cah rondo iku wong rondo iku duwe anak cilik-cilik. Ditakoki, "Kamu kenapa begitu?" "Kula nak eling anak kula do nangis, kula meksa njaluk jenengan, mergo jenengan sing duwe. Tapi nak eling jenengan Majusi, kula muslimah, kula izin, mosok wong muslimah njaluk wong napa? Majusi." Terus jare sing Majusi, "Ya sik ngodong ning kene tak jupukno gandum." Wong Arab ngene gandum. Dipikul gandum, dipikul dhewe ora ngongkon pembantu. Lho barokah ini langsung tobat saat itu juga. Ya ora sida ngumpuli anake tobat. Nah cerita itu yang mendapat cerita itu di kitab-kitab hizib biasanya. Walhasil ceritanya ada seorang wali mimpi ketemu Rasulullah. Rasulullah itu titip salam sama orang itu. Bareng ditakoki ning kampung kono iku ora ana wong jenenge iku kecuali wong Majusi sing berdua rabi anake. Akhirnya sing cah iku mau pikir, wah ngimpiku salah. Mosok Rasulullah salah alamat kirim apa? Salam. Walhasil dia mosok ngimpi Nabi kok salah. Bolan balen. Mboten enten namuni yo. Mboten nggih sing namung tiyang niku sing namine niku. Walhasil diparani. Wonten napa? Wong akhire si wali mau cerita. Kula nu ngipi ketemu Nabi, kan titip salam teng jenengan. Ape ra tak sampekno jenengan kelakuane ngono ya. Terus Majusi langsung muni asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kaget wali. Kenapa demikian? Kejadian malam itu tidak ada yang tahu kecuali saya. Kok Nabi murah berarti Nabi tenan Nabi. Kok Nabi murah berarti Nabi tenan. Lah itu sirinya Quran. Kenapa melepas amanu wa amilus sholihat. Itu beda kalau kamu ngaji ulama, mesti syaratnya banyak kan? Ngapir nikah wae disyaratno aja niati nafsu, tapi niati ngekeh-ngekehno umate Kanjeng. Nah, padahal sing nikah dhewe kepen kelon, iso diwarai ngono barang lha opo? Artinya asal ulama itu nak ngendikan mesti kakean apa? Syarat. Nak mangan niati nguatno ibadah, rabi jare ngekeh-ngekehno sunah napa? Ruwete ra karuan. Ngono sik diancam nak ora sesuai syarat ora ditampa. Ya modelnya, tapi itu ya baik, ya itu tadi untuk pelatihan baik. Tapi kalau cerita ini cerita sarasan. Kalau tradisinya Quran, kenapa ulama tetap mengagumi Quran? Dari ulama itu dawe dibatasi ruang dan waktu. Itu wow. Nak sing maksiat wong sugih, mesti nanti temanya gara-gara sugih dekne iso nyewa babon akeh terus selingkuh. Tapi kok nak bape bab melarat, gara-gara melarat dekne dadi lonte, gara-gara melarat dekne nyopet, gara-gara melarat nyolong. Kok nak ceritane wong sugih, gara-gara sugih dekne main judi, gara-gara sugih main iki piye? Pas melarat udah dadi sebabe maksiat, pas sugih dadi sebabe. Nah, itu ulama. Tapi aja gedeng ulama iki cerita. Dadi ulama iku ana keterbatasan ngono iku. Ngono maksudnya iki cerita. Lah Quran itu ndak punya adat itu. Wae Quran itu biasanya ngelepas amanu wa amilis sholihat. Mulane kula niku tambah kagum. Kula tambah tuwa tambah kagum mek Quran. Memang kalau Quran enggak pernah batasi. Pokoke amanu wa amilis sholihat. Nah, penjelasan saya ini ada pembenaran dari hadis innali rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Allah setiap saat itu punya momentum. Sing momentum dadekno ridane Allah. Mulane setiap orang harus berburu momentum sing dadi ridane Allah. Lah kok mau lonte gak nyongko nek dekne diridani pangeran. Gara-gara ngombeni napa? Asu. Lah niku kathah malah anak Nabi sinten niku subhanallah. Saharatu Fir'aun niku gara-gara sopan. Wong dekne disewa Fir'aun kon nglawan Musa. Kudune gak misoi Musa ta ra sopan, malah sopan. Qalu ya Musa imma antulqiya wa imma annakuna nahnul mulkin. Monggo jenengan riyen napa kula riyen. Lha iku pangeran ra mentok Allah, mergo barokah napa? Sopan. Fir'aun wis waduh piye iki didu kok malah sopan. Barokah sopan monggo jenengan riyen napa kula riyen. Pas sampai pertunjukan adu sihir. Qalu ya Musa imma antulqiya wa imma annakuna nahnul mulkin. Terus Musa itu ya nabi kala balaku mun jenengan riyen mawon. Cara Musa rugen beneran dadi ora mesti. Lah sing repot waliane iki kadang azabe Allah sukhtuwah dibarengno padha ra roe. Ini kasusnya Sa'labah eling-eling. Sa'labah itu tukang iktikaf ning masjid. Sampai dilakopi hamamatul masjid, merpatine masjid. Ora ana sahabat khusuk kaya Sa'labah.
Mulane sing latihan lomo atok saiki aja ngenteni sugih. Kudu saiki. Sing biasa lomo saiki mau ya mulai melarat iki saiki. Tapi aja melarat teman-teman wae sing mau masalah kan. Akhirnya Sa'labah ndongakno Nabi kepengin sugih. Kanjeng Nabi cek sempat jawab, "Bah Sa'labah, ana melaratmu luwe apik." Kok Sa'labah ora tau wiridan, ger salam langsung mlayu mulai. Sesuai Kanjeng Nabi takok kena apa, Bah? Bojo kula teng omah iku ora iso salat ngenteni pakaian sing kula damel. Dadi nggo gentena. Walhasil didongakno Nabi akhirnya sugih atas permintaan Sa'labah. Wedhus zakate pinten? Per 40 pinten? Setunggal kan. Nak 80. Loro. Lah misale saiki sekitar 1000 pira ana 1000? Pinten? Selawe iki. 1000 selawe. Lho tenan iki selawe. Nak 2000 50. Lah wedhuse Sa'labah wis benal jabalen. Benal jabalen gunung Mekah wong Arab nak diwedhus sak kuwata-kata. Istilah napa mah benal jabalen. Kira-kira wis ana 3000 4000. Sahabat ngitung sekitar 4000. Berarti selawe ping 4 100 kan. Lah iku kok trucut ngomentari Nabi ngeten. Lah zakate pira? Dene mulai ra jamaah. Yo zakate pokoke per 40 wis sitok. Walhasil kenake terus akeh, bareng kena akeh. Inna hadhi laisa bi zakat, inna ma hadhi kharas. Iki gak zakat iki pemerasan. Wah iku pangeran tersinggung nabine darani napa? Pemerasan. Semenjak iku Sa'labah dikai ati munafik. Wis ngono binasil Quran. Ora riwayat si mukhtalifah tapi binasil Quran. Iku disebut fa'aqobahum nifaqon fi qulubihim ila yaumi yalqanahu bima akhlafu wa ma wa'aduhu wa bima kanu yakdzibun. Dadi gara-gara medhit wong saleh dadi ahli neraka rupane Sa'labah. Gara-gara lomo wong majusi dadi ahli swarga. Mulane kabeh ulama sepakat ibadah paling apik ku lomo. Mergo lomo dilakoni wong kliru wae bener. Dilakoni wong kliru wae bener. Elek-elek dosa medhit dilakoni wong bener wae kliru. Ya mbok ulama mesti kepentingan ora aku ora ros pokoke dawuhe ngono. Nak delok contoh iku ngono, Sa'labah wong bener tukang masjid, medhit keliru. Majusi keliru gara-gara lomo. Bener. Leung sing nglomani ku lonte sing dilomani asu. Lho wis keliru kabeh. Lho nek hadis sahih, sing nglomani lonte sing dilomani asu iku wae cek bener. Mergo napa? Lomo. Dadi lah, tapi nak ulama dawuh ora iso ngono, mesti syaratnya sedekah ikhlas, donyane halal, ruwete ra karuan. Ya, tapi kira ora iso nyalano ulama ngono kok hadis. Ya tapi iki kula namung cerita, kena apa nak Quran redaksine umum, paham? Kula namung ngene kepentingan kena apa nak redaksi Quran apa umum. Mulane Quran sing kata walladzina amanu wa amilus sholihat ya sudah begini, yang iman dan amilus sholihat begini. Karena amilus sholihat itu butuh momentum sing dadekno ridane Allah. Niki eling-eling masyhur no. Wong kula gadah cerita kathah nggih, kadang aneh tenan nggih. Niki kula tak cerita teng Ihya. Ada Nabi Isa, ini kisah nyata. Nabi Isa melampah-melampah sampai kaum Hawariyin. Kaum Hawariyin itu sekitar hanya 12 yang orang-orang pilihannya Nabi Isa. Di situ tuh ada preman terkenal. Bahasa Arabnya preman itu kholi. Kholi itu preman. Uang ketemu mesti melayu. Mulane darane kholi, uang mesti bringsatan roh dekne. Mantan geng wis pokoke geng tenan deh. Bareng roh Hawariyin sing raine resik-resik wanteng ku. Dekne spontan tertarik wong kok saleh ngono. Akhirnya mlaku bareng. Melok, dia enggak sadar tuh ikut. Bareng dekne pas ikut ini Hawariyin sing pol guri ku risi. Mergo dekne wong saleh kok jejer wong napa? Dolim. Risi. Wong kok mlaku jejer apa? Preman. Lah pas risi iku langsung pangeran ngekeki wahyu ning Isa, ya Isa, sekarang juga Hawariyin sing pol guri iku makome koyo preman niku. Preman iku makome koyo dekne sing diwalik boy. Bahkan sebagian riwayat ketika kholik preman iku mulai neng omahe, iku diikuti mega. Nggo bukti nak ndekne wis wali. Sing Hawariyin biasa diikuti mega wis gak. Lah ketika Nabi Isa takok bima ya Rabbi karena apa? Kawulaku iki wong dolim, ndekne seneng wong soleh. Dadi tak angkat dadi wong soleh. Sing kawong hari wong soleh, gedeng wong dolim sing ape dadi soleh. Berarti ndekne nutup rahmatku ya. Walang ngitunge pangeran jare nutup apa? Rahmatku. Padahal mau risik tok wae tapi dihitung apa? Nutup
Mulane kabeh ki ngalim nek ana preman ngaji di baro iku sirine ngono iku perkarane ora oleh nutup apa rahman. Akhire umate macam-macam. Perkarane yang buka napa rahman. Dadi kaum Hawariyin puluhan tahun wis keramat gara-gara risi jejer wong dolim langsung kalah. Jadi paham, lha iku paling angel. Lha iku disebut napa inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata arrodu li nafahati. Mulane semenjak ngaji niki sampean pokoke setiap saat momentum hasanah itu jangan pernah Anda lewatkan. Saisa-isane. Ya misalnya gampang lan ape turu Gus, misalnya kayak delok TV ning omah sumpek. Delok TV timbang ganggu tangga wis delok TV. Sing ana timbang ganggu napa tangga timbang ngrasani. Lho bojo kula biasa delok TV. Kula nate delok Gus. Gus kok jenengan bebasno bojo delok TV timbang ngrasani wong. Padahal aku ning atiku ya padahal delok TV ya ngrasani. Lah kadang delok gosip. Tapi kan ngrungokno tok. Tapi intinya taat itu gampang. Misalnya HP turu wis niati wae ben ora maksiat. Mosok turu maksiat. Jadi taat itu gampang. Misalnya HP turu diniati napa to? Taat. Mergo ninggalo maksiat iku napa ibadah. Lan kula nate cerita teng mriki ana wali ku turu terus. Sing sitok amen tahajud mbek poso. Takok pangeran Gusti sing setingkat kula nu sinten? Wong iku ya. Wong iku penggane turu, tangi pendak salat fardu tok. Janggal kan dene wali kok amen apa turu. Bareng takoki, "Kene apa kowe kok turu kecuali salat fardu?" Wis sak pinter-pinterem poso mlaku ning pasar tetep tau ndelok wong wedok tau kepengin. Lah anak aku rak turu. Dadi ora tau ndelok wong wedok. Ternyata taate diitung tapi wali sing poso mbek tahajud kan mlaku ning pasar ndelok wong wedok, ketemu wong ngrasani kan jebule impas 00 dosane ambek ganjaran. Nah tapi wali sing ora turu karena ora tau maksiat iku tetep luwih akeh. Mergo dekne duwe taat rupane salat fardu gak di maksiat blas mergo napa? Turu. Jadi nak sing turu kepen dadi wali ya iku mau carane. Dadi kabeh nak dielmoni ternyata jadi napa to? Taat. Mergo sing darani taat kok apa nglakoni perintah ninggalo larangan. Lah paling efektif ninggalo larangan iku apa? Turu. Lah wis do pinter dhewe lho. Dadi gampang ibadah ku gampang. Eling-eling ya. Inna li rabbikum fi ayyami dahrikum napa nafahatin ala fatata aradu napa linafahatin. Mun nggih wa ma arsalna min qablika rasul. Ada masjid sampai hidup. Ya wakafnya sebagai wakaf waktunya ibadah. Enggak bisa hidup. Yang gerakkan dunia wong lomoto. Coba ketika Indonesia Covid, orang pulang bisa makan karena apa? Keluarga yang tertuju ngasih kan. Enggak kelaparan semua orang. Wong Indonesia usaha omah sing kerja mesti siji lho, liyane pengangguran. Dan senang pengangguran kono sing lomo alhamdulillah lah. Ini Indonesia ora engkek, Indonesia iku negara paling bener, nak bab iki paling bener. Calimo ngopi iku sing traktir mung sitok. Iku wabe lu gue nyingkrang ya Allah. Mulane bapak kula niku bagane mbek Indonesia pol bapak. Kok iso hae urip kok penake ngono. Sing traktir wis ditraktir lu gue padha. Pukrule ya padha. Bapak itu agak risu, senane mlampah-mlampah mbek kula. Kula sik alit dijak ning warung-warung kopi yo mlaku tok. Delok le. Ngaji yo ora iso, dokter yo ora, pangkat yo ora. Kok senenge ngono wis pangeran jen kondang tenan. Marung 5 sing bayari ku sitok. Nyingkrange yo padha, mlepuke ku yo padha. Ngegase njaluk kopi. Padahal pasien iki ditraktir. Berarti apa lomo itu menggerakkan kebahagiaan. Sekali ra ono sing lomo, nyatet kabeh raine kelu kabeh. Pucet kabeh mergo utang. Haddatsana Ishaq bin Ibrahim nyeritani hadis nang kita sapa Ishaq bin Ibrahim Muhammad bin Sana kilahuma Abdi Somad. Kilahuma Abdi Somad bin Abdul Waris. Haddatsana Hammam haddatsana Qatadah Nabi Kilaba Nabi Asma Nabi Dzarrin qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Fima ing dalam perkara yarwi kang riwayatno sapa Kanjeng Nabi ar-Rabbihi saking pangerane Kanjeng Nabi tabaraka wa taala. Sing diriwayatno teng mriki inni haramtu ala nafsi adzulma. Inni sak temene ingsun haramtu iku nglarang ingsun ala nafsi ing atase awak ingsun. Ingsun ngaramno adzulma ing zalim. Iki fotokopine to reng lho kesal. Ya silai wis kiai penguasa murya. Ibu paham sini-sini wong. Lah kayak fotokopi masjid kompleks. Man iki lho.
Kiai le lali awan. Guyune kok guyu kasut bucok. Ditana apa? Guyu ana seneng ana guyu kasut. Wes serah tenan. Fima dalam perkara yarwi kang riwayatna sapa Allah an Rabbi dikakno rasa balekno. An Rabbi saking pangerane Kanjeng Nabi tabaraka taala. Dawe pangeran ini haram tu. Ini saat temen ingsun haram tu nglarang ingsun ala nafsi ing atase awak dhewe ingsun ngaramno adul ma ing zalim. Wa ala ibadilan ingsun ngaramno zalim ning pira-pira kawula ingsun. Fala tahdolamu mongko aja saling zalim sira kabeh. Wasaqal hadis binahwi. Temriki sakol hadis wonten Abi Asma binahwi kelawan sepadane hadise Abi Idris wa hadisu Abi Idris uta hadise riwayat Abi Idris alladikang karena kang sebut ingsun ing ladi ku atam luwih sempurna min hada tinimbang hadise iki dados wau sederenge Abu Dzar iku ada rawi yang bernama Abi Asma sinten Abi Asma sebelum itu ada orang sebelum Abi Dzar namanya itu Abi Idris Al-Khawlani. Haddatsana Abdullah bin Maslamah bin Qanab haddatsana Dawud yani Ibnu Qais an Baidillah bin Miksam an Jabir bin Abdullah an Rasulullah qol ittaqul dzulma. Ngene iki rungokno tenan nggih. Dadi begini kula terangno nggih. Problem kita sebagai komunitas nggih. Problem kita sebagai apa? Komunitas itu punya istilah dan istilah itu kadang menyesatkan. Dan menyesatkan itu menjadikan kita harus membakukan ilmu, membakukan ilmu. Nah, cara menggabungkan gimana? Satu tentu ngikuti riwayat. Ya, satu tentu ngikuti apa? Riwayat. Dua ngikuti akal. Misalnya ngeten nggih. Ini tisu itu milik saya. Tisu ini, nah, karena milik saya, status saya itu boleh af'alu masyi'tu. Saya bisa nyobek, bisa membiarkan, bisa membuang. Nah, dengan teori itu berarti apa? Karena saya pemilik, boleh melakukan apa saja. Rungokno tenan ben Islammu tenanan. Sebenarnya bun rokok ora melok. Tak baleni meneh. Ini tisu milik saya. Kok contohnya kok tisu gak seru. Masa iki budak ojo ngawur. Jamu bojone. Guyu deh guyu. Guyu sik mesra bos. Lho iki hasud kabeh guyu deh. Kowe mesra to? Kowe. Boten le boten. Nak kowe gak diusir pira-pira. Nah contoh gampang duit keren. Ya duit ya. Nah ini duit itu kan elek, duit itu elek. Mari kedonyan. Duit ini milik saya. Karena milik saya, buatan ini caranya mlebu swarga ta ora? Ini karena milik saya, statusnya apa? Af'alu masyi'tu atau fa'altu masyi'tu. Saya bisa melakukan apa saja. Dalil itu juga yang ada kepastian antara munasabah kata Malik, Allah itu Al-Malik sebagai pemilik, dan Allah juga mensifati dirinya yaf'alu ma yasha. Allah bisa melakukan sesuai kehendaknya. Dan enggak pernah dolim karena ya miliknya terserah. Nah di bab ini kan janggal loh. Kenapa Allah harus mengharamkan dirinya melakukan kedoliman? Toh Allah tidak pernah dolim, semuanya miliknya. Paham ya? Dari segi sinkronnya kata Malik dan yaf'alu ma yasha. Tak warai. Jadi kiai sing bener, baik dan benar. Paham ya? Jadi aku jadi kiai sedurunge diangkat jadi pengurus yayasan kok Salman itu. Jadi kiai ku loro, ana kiai asli, ana ngenteni diangkat pengurus yayasan. Nah cara Mbah Mun guyone ngono. Ana kiai di NU, berarti dia sudah kiai meskipun tidak jabat di struktural NU. Ada orang yang sebetulnya ada kiai karena jabat maka kiai. Ana sing loro-lorone. Ya tetap kiai, ya tetap jabat. Nah, itu keduren ning wis. Rungokno tenan iki ben kira kafir teman-teman. Gak karena salah ini bisa kafir. Ini termasuk akidah. Makanya akidah Ahlussunnah termasuk apa? Fa yusibna fa bimahdil fadli. Kalau kita masuk surga itu murni fadlnya Allah. Enggak bisa kamu, wah saya masuk surga karena berbuat kesolehan. Untungnya apa kamu berbuat kesolehan? Kamu sholat semua juga Allah enggak untung kan? Allah tetap Tuhan dan tetap dijaya tanpa ada yang sholat. Kayak kemarin kan umpama kowe kabeh ala atqaqabi rajulin wahid, semuanya takwa ya ora ngefek ning aku, semuanya fujur lacut ya ora ngefek ning aku. Saya tetap Tuhan, enggak usah kemenangan partai politik. Di sini ada 3 sinkron. 1 Allah Malik, sebab itu yaf'alu ma yasha, sebab itu ghaniyun. Ghaniyun itu tidak butuh. Tapi Allah itu suka kalau aturannya itu kayak aturan makhluk yang diciptakan. Nah, tapi Allah itu suka kalau aturannya kayak makhluk yang diciptakan. Di sini terus akhirnya pantese wong dimulyakno ya wong saleh. Mosok wong dolim kok dimulyakno. Salono maling ra kecekel mosok dikei Nobel. Maling kreatif. Buktinya enggak pernah ketangkep.
Wah, sing wah. Nah, terus syariat itu cara maknai seperti ini sehingga sah dikatakan saya mengharamkan dolim pada diri saya. Padahal andikan Allah melakukan apapun tidak pernah dolim. Karena tidak pernah pakai orang lain tuh. Betul, ini terima tisu kan sepele. Tapi kalau ini milik muhabab tak sobek, saya tetap dolim karena tidak milik saya kok tak sobek. Hanya karena milik orang lain. Kalau ketemu kan elek tak coplok itu tetap kula dolim. Padahal ya elek terus ya ora dadekno derajate, tapi kan rawekku. Tetap jenenge gasap, no? Lah paling susah di bab tauhid kita belajar itu. Makanya akidahnya ahli sunnah itu kan khas. Kowe nak mlebu swarga murni fadhole Allah. Kadang kita sebagai orang soleh kan, weh tak rewangi poso, tak rewangi tahajud kok tetap gak dihitung, sing dihitung mau fadhole Allah. Karena apa? Sebetulnya Allah nggak masalah bikin kamu kayak Abu Jahal, nggak masalah, nggak ngefek sama. Kowe digawe kayak Abu Lahab, bagi Allah juga nggak masalah. Lu kayak jadi soleh, gak kreasi anda, kehendaknya Allah. Terus gue digendaki Allah nuntut. Dan bab-bab ini bab paling angel di ilmu tauhid. Nah, sing pinter sapa? Sing ra mikir koyo kowe iku supaya wis mau pinter-pintere wong wis kowe iku. Gak mikir wis duduk mlebu swarga wae. Enak guys. Enteng. Takoki pangeran kan mlebu swarga mboten ngertos Gusti. Mereka ana hadis aksaru ahlil jannah albulu. Akeh-akeh penduduk swarga ku ben, maka jadilah orang bento. Karena itu penduduk swarga. Angel panjenengan bab tauhid ya, dadi kena ngaji Quran niku eling-eling. Allah ya kadang nyeritakno dirinya yaf'alu ma yasha. Tapi kadang menceritakan dirinya kabeh iku nganggo aturan. Saking Allah konsistene dolim ku tak haramno ning kawulaku meneh tek wong liya awak kowe tak haramno dolim awak kowe tak haramno. Jadi orang mungkin lah misalnya kayak kangelan ngaji gawa fotokopi terus gak digajar orang mungkin saake apa saake ada ngaji kok orang tuh ganjaran saake. Orang yang akhirat ditulis peneliti Sahih Muslim. Karena nggak fair, wong dilakoni kok nggak dicatat, itu tetap ditulis. Catat, jadi semuanya dicatat. Ya, jadi itu bab-bab paling angel nih gue ilmu tauhid. Jadi ya gue kudu yakin Allah yaf'alu ma yasha. Mergo ngene ana cerita, niki cerita sahih. Ada orang Bani Israel itu dulu kan umurnya orang itu panjang, salat itu ibadah sampai 500 tahun, enggak pernah maksiat. Terus enggak pernah maksiat terus. Terus dene dilebokno swarga, ditakoki mbek pangeran, "Kenapa Anda masuk surga?" "Karena saya ibadah terus enggak pernah maksiat." Pirang tahun cong ibadah 500 tahun. Pangeran jawab enteng, "Ya wis kene swarga 500 tahun." Fair kan? Terus protes, katanya surga selamane. Jare krana ngamal, nek krana ngamal 500 tahun ya 500 tahun, fair kan? Karena ngamal. Sing selawase ku fadolku, nak ngamal ono durasine. Lah nek kowe misale sesuai ngamal, maksiat kan sering, taat ya sering. Swarga dakok neraka. Lho kowe sesuai ngamal, keselen malaikat, yakin keselen. Dina iki kowe maksiat neraka. Pas ngaji swarga, diitung mbek pangeran. Mau ngaji Gus Bak 2 jam swarga. Bar mau delok rodos. Berarti swarga neraka, swarga. Lo kena gelem tak laporno. Lo kalau sesuai ngamal kan ngono. Keselen malaikatnya keselen. Artinya clear kan? Makanya jangan pernah bilang nak mlebu swarga krana ngamal. Enggak cukup amal Anda untuk masuk surga permanen tuh. Enggak cukup. Wong sregep ning masjid tuh nyatane ya dibojo kok ora perkara kangen masjid. Utawa AC-ne luwih apik timbang omah, WC-ne luwih apik timbang omah. Muni dakwah ning desa Bangga jebule disangoni. Cara gratisan yo males. Lah ngono mbok banggakno ku apane. Untuk kadang semangat jebule diwayo. Waduh. Lah ngono dibanggakno ku apane. Waduh guyu sinis biasa wae biasa. Nah tapi nak aku yakin fadhole Allah fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Wis ngimami masjid, guru madin, pidato ya untuk ganjaran dunya sampeyan mlebu swarga. Tapi iku fadhole Allah. Wis penak muni ngono wae susah opo sing. Wis yakin nek fadhole Allah. Ya kok ngene iki mulai somo-somo muslim ujug-ujug iso. Ya fadhole Allah ana sing macakno. Kareng ngrungokno ora paham kebangetan cah ya apa.
Mulane kena ning swarga ora aku kebangetan cah iso. Ya clear ya. Dadi ning akidah tak warai tak bener akidah. Allah itu sering cerita yafalu mayasa. Ya Allah cerita Malik, saya ini pemilik. Makanya ning kitab Hikam ono kata-katane rungokno. Jika Allah dengan kedikjayaan tauhid, maka ndak pernah menisbatkan amal ke Anda. Allah akan selalu bilang yahdi mayasa misalnya wayudillu mayasa. Tapi ketika Allah sedang mencintai Anda, nasaba ilaika, semua kebaikan Anda dinisbatkan ke engkau. Sehingga Allah nanti akan manggil kita, ya sawam, he wong sing sering poso, ya qawam sing sering qiyamul lail. Keren kan? Seakan-akan itu milik kita. Makanya nanti ini kita dipanggil atas nama apa? Kalau atas nama Allah mencintai kita, amal kebaikan kita dinisbatkan ke kita sehingga kita bisa masuk surga. Dan dijauhi Allah watil kal jannatul lati uristumuha bima kuntum ta'malun. Wis jongke mlebu swarga kene dunya kelakuan apik. Tapi sebetulnya kalau diteliti secara hakikat itu hanya ngendikan sing tabsyir, bukan mewakili hakikat. Kalau mewakili hakikat, wong kowe entuk hidayat yo kersane Allah. Allah. Kok mlebu swarga ngamal apa? Nak cara kitab Hikam tak warai dadi wali, rungono to. Meskipun yo rodok kangelan tapi fadhole Allah jembar wis. Nak stok wali entek rasa kecekel. Tapi rong teman. Kaifa tatlubul ajra mimman huwa muhdihi ilaika. Misalnya gini ya. Aku didik sak miliar. Mungkin kan aku contohnya aku aja sadat mokal yo. Aku didik sak miliar. Mungkin ya? Mungkin ya sering duwe. Mungkin ben kowe ra iri mungkin. Nah kowe mungkin ya. Wah, khas gitu. Ya aku didik sak miliar. Rungono tenan iki guyon tapi tenan didik sak miliar. Terus tak kekno Kang Ali. Kang Ali ini pakai toko nak badi pek. 1 miliar digo dagang Kang Ali nganggo tek rodok Cina sithik-sithik. Terus dalam waktu 2 tahun jadi 5 miliar. Wes kombinasi bakhil hati-hati macam-macam. Pasti kombinasi wis opo dilakoni sementing badi. 1 miliar terus saiki 2 tahun dadi piro? 5 miliar. Ben iso ngayal dekne ben. Saake 2 tahun di dhuwit sakmono ben iso ngayal. Wes berarti dhuwit Kang Ali mau piro? 5 Wes ya oke bayangno Kang Ali di dhuwit 5 miliar. Bareng di dhuwit 5 miliar marani kula. Ayo Dat, ayo Bab marani Gus Pak tak tuntut. Tak tuntut. Maksudnya tak tuntut lucu kan? Menuntut orang yang memberi hadiah. Piye to modalnya kok 1 miliar? Nah, gara-gara modalnya 1 miliar badine 5 miliar. Kalau dari awal dimodali 10 miliar kan malah 100 miliar. Ndak aneh ndak menuntut orang yang memberi? Aneh gak jawab dulu? Aneh. Nah sama. Kamu sholat tuh kersane Allah. Kowe ngaji ngene iki ya kersane Allah. Kowe dadi wong apik gak zina gak nyolong kersane Allah. Bareng dikei hadiah Allah mbok tuntut. Aja ngekeki poso tok to sak swargane. Lho kan lucu. Dong nggih. Maka menuntut pahala itu cara wali ku aneh. Aneh apa? Nuntut pahala itu cara wali aneh. Wong kowe trimo nampa hadiah bariku nuntut sing ngekeki hadiah. Wah kaya Kang Ali nuntut aku. Ayo mono Gus Pak tak tuntut modal 1 miliar. Cara dari awal 100 miliar tak dhuwitku wis 1 triliun. Wong aneh gak Kang Ali ku. Aneh ora di dhuwit kok ngayal. Clear ya? Nah, dari sisi itu orang nuntut ganjaran itu aneh. Dari sisi itu loh. Bab-bab itu wiridan itu pokoknya apa itu apa anhadana alhamdulillahilladzi hadana li hadza ma kunna linahtadiya laula anhadana. Tapi Allah nek ana wong tauhid terus ngono ya ora seneng. Wong ya ana banggane. Ben kecelok ngamal. Mulane Allah ketika mencintai Anda nanti malah Allah bilang watilkal jannatul lati uristumuha bima kuntum ta'malun. Mulane sampeyan ngono swarga royan. Royan maknane seger. He wong sing poso gak tau Mekah mlebu swarga. Aja kok alasan roan tok men Mekah wae. Marah gak kelar poso ibu lunga ben iso Mekah. Paham nggih? Nah, dua sisi ini yang dipelajari guru-guru kita, ya ono hakikat, ono syariat, ya ono hakikat, ono syariat. Ya akhirnya ngene iki. Hakikat tok ya Islam rusak, syariat tok Islam ya kopong karena enggak melihat apa hakikat. Clear ya. Mulane ono ilmu hakikat, ono syariat.
Ya rasa mbok jero-jero nang kono. Hakikat iku intisari, syariat iku kulit-kulit mbahmu malah ribet ya. Akhirnya sing hakikat terus delok syariat iku koyo cemen. Kula nate ketemu wong model niku modele rapati salat terus dongak-dangak koyo wis usul ning pangeran. Oh, sarap ya ora. ODGJ orang terduga apa? Apa OD apa? OD. Orang diduga kode pinter to Bagas iku. Makanya kode pinter maksudnya iku. Jare syariat iku kulit, hakikat iku intisari tak kandhane. Aku golekno wit gedang, wohe ora usah kulit. Lah ya, golekno wit gedang sing wohe ora usah. Enggak ono, Gus. Tapi akhirnya kulit kan dibuat. Lah iya golekno wit gedang sing ora usah kulit. Nah, tapi cek bantah dasar untuk hidayah tau. Alasannya tetap nak pas dipangan kulitnya dibuat. Tak takokin, tapi kulit isine kena dipangan iku jasane. Ku teko eleke ngono aku ni wong kok ora iso. Akhirnya dia mentok-mentok tapi ketoke bingung tetep. Ora mantuk tapi ketoke jawab bingung. Aku ya seneng dene bingung. Muga-muga bingung terus. Lucu was error ngikutin wis. Ya oke syariat apa hakikat? Loro-lorone. Iku kemungkinane rakus. Utawa sing bener pokoke sing ngene iki les pokoke urip bener napa? Urip. Angel men pokoke napa? Urip. Ya urip gue. Sementara aja dhewe. Gue dhewe ada orang apa to? Oh. D G Piye huruf piye? O D. Orang diduga gangguan juga. Kowe ora usah mel ngomong. Aku ditau di kanca kurang ajar tenan. Wes asli kurang ajar. Ana Gus ku nek rada aneh kan jarene jenenge jadab. Jarene jadab. Wong akeh nyucup dekne kecuali wong sitok. Kancaku yo tapi santri yo. Santri tapi rapati tenanan. Yo kok kowe santri-santri jelas. Ya tenanan yo ora ngene iki dadine kok. Tak takoki. Kenapa ora mbok cucup? Ah, dhuwur kula wis lha piye? Dekne lagi jadab kula sedan. Aduh. Jare dhuwur kula, dekne lagi jadab kula wis. Aduh. Oh, yo no pangeran gawe hiburan dulu yo. Nah, tak anggap pangeran gawe apa? Hiburan. Cek sayange pangeran mbek aku. Nganti dikekno hiburan wong koyo kowe ae. Ya dadi urip ku kudu pinter-pinteran nganalisis, ana tetep ana hakikat, ana syariat. Iku wis enggak bisa enggak. Jadi cara kitab hikam ketika Allah mencintai Anda, maka akan dinisbatkan ke Anda. Wes saiki ngene sing do hafal Quran ben do tobat nek ora ngaji tenanan. Wajib ngaji, Bang. Allah itu pernah ngendikan gini, kalau enggak dianalisis dengan ilmu tauhid kowe jadi kafir. Intan suruh waha yan surkum coba. Intan suruh lamun nulungi sira kabeh Allah ing Allah. Coba maknani pakai syariat. Seakan-akan Allah butuh pertolongan dan kita yang nolong. Itu kan melemahkan Allah. Kafir tenan salah. Ana lagi sing lebih ekstrem. Mangdal ladzi yuridu waha. Sapa sing ngutangi Allah coba. Loh saya kenapa mau ngajar tafsir itu diantaranya itu selain disuruh Mbah Mun bapak disuruh Pak Kures. Jika yang ngajar tafsir tidak seperti Anda, umat bisa sesat, Anda ikut dosa. Karena ada lafat-lafat yang harus dijelaskan ahlinya kayak tadi intan surwaha, mangdalladzi yukridu waha. Masa Allah ditolong, Allah diutangi. Nah kalau dianalisis pakai ilmu tafsir namanya itu tanazulat. Tanazulat itu Allah menurunkan derajatnya untuk nyubyo-nyubyo sing ngamal. Jadi kayak kue misalnya wong tua sing duwe akeh, tak baleni neh. Wong tua sing duwe akeh ngongkon putumu. Cung-cung jupukno gedang goreng. Bareng dijupuk, wah pinter putuku paling pinter. Terima iso jupuk gedang goreng mbok arani pinter. Kira-kira gitu. Allah itu kepen nyubjo-nyubjo kawulane. Cung tulungi aku. Terus kowe bangga iso nulungi agamane Allah. Terus kowe ben keren diarani status penolong Allah. Tapi tidak ada hubungannya dengan Allah itu butuh pertolongan kamu. Enggak ada. Allah tetap ghaniyun mutlak. Allah tetap ghaniyun mutlak. Tapi tetap wae ana ayat intan surwaha yansurku. Ya tetep ana ayat mangdalladzi yukridu waha. Dadi wong ben semangat ngamal cara Jawa disubyo, subyo.
Mosok kaya aku didik kowe ben GR. Agama kudu mbok tulungi, kudu mbok urip-urip. Nek ora agama mati. Wah, kowe bangga urip-urip agama. Jebule ambek numpang urip. Wis ngono-ngono lah. Kok do guyu hasud ibu sak terang kok malah. Ben kowe bangga kan mesti redaksine kan, "Cong, agama Islam iku urip. Nek ora agama Islam iku mati." Terus do koyo heroik. Ana sing jubahan, ana sing ngaji. Ana sing nak ngaji mbek ngamuk, jihad fisabilillah. Ana sing tahlil ra barbar. Ana sing ngaji bakasul khotimah terus nangis wedi nak sul. Macam-macam lah gayane ku macam-macam. Ana sing ngaji ra jelas ngene iki. Nangis yo gelem ora yo wis ngene iki ra jelas. Lho kenapa mereka bangga? Karena membawa mandat kecelok ngurip-ngurip agamane Allah. Lah coba pakai ilmu hakikat, ngurip-ngurip Islam kok golek urip. Ya sakit to yo lagi seneng-senenge berjuang kok omong nang ngono kan. Lah itu bab tersulit ning tauhid. Mulane dawuh Imam Hikam niku Shahihul Hikam Ibnu Athaillah Sekandari, ketika Allah mengajarkan hakikat, maka Allah ngendikan yudilu mayasa misalnya wayahdi mayasa. Tapi ketika Allah ingin ngapresiasi Anda, maka amal itu dinisbatkan ke Anda. Ya, ketika Allah ingin ngapresiasi Anda, maka ngamal itu diapresiasi ke Anda. Ya kok ngene iki lho pengurus-pengurus menara. Wah, menara ora ana kowe, macet. Terus rada iso dangak. Kan macem ngono. Sopo? Oh. Nak diomong ngono kan terus rada iso dangak. Tapi nak sebab ngomong, dhisik ora ana kowe ora apa-apa. Ya sakit le dul omongan ini kan sakit. Semangat. Dong ya. Yes ngono. Malane ya ana ayat watil kal jannatul lati uristumuha bima kuntum ta'malun. Swarga iki cong tak kekno kowe mergo ngamalem. Tapi beberapa ayat ngendikan yudkhilu mayyasa ya mergo birah mati. Allah nglebokno kowe ning swarga ya birah mati. Lagi ora usah takok. Ini gimana, Gus? Al jam'u bainal ayaten. Koyo cah pinter ya takok ngono bareng. Ini gimana Gus ngumpulkan dua ayat yang seakan-akan bertentangan. Memangnya ada ayat tukaran. Ora pinter kecangkeman. Ya kula sering nggak di zaman cek gelem semenar. Takok aneh-aneh. Gimana Gus nanggapi dua ayat yang seakan-akan bertentangan? Bertentangan utekem. Kene kesana kiai putu kiai Gus asli ra naturalisasi diantem. Asli cah nak kula ngawur wis. Untuk paten ya. Iya cocok. Ya clear ya. Jadi ana nisbatul fi'li ila Allah dalam konteks hakikat, tapi ana nisbatul fi'li ila abdi sebagai Allah ngapresiasi. Mana ayat watil kal jannatul lati uristumuha bima kuntum ta'malun. Ini hadis arba'inawiyah ikhfadillah yahfadka. Nama ikhfadillah yatfahka. Jadi kan seakan-akan kan Allah butuh dijaga. Padahal kita tahu Allah itu al-ghaniyul mutlaq. Allah itu qayyum. Allah itu qiyamuhu binafsi. Nah ini ngaji swarga tenan. Jadi wong hubungannya dengan Allah itu bener. Nah kenapa saya nantang neraka? Nak kowe ra iso iki neraka? Karena cara Imam Bukhari mboten cara kula. Saya jazihim masfahum. Jadi di Quran itu ada ayat saya jazihim masfahum. Di antaranya pertimbangannya Allah kita masuk surga dan neraka adalah cara kita nyifati Allah. Sekali ada nyifati Allah salah, maka neraka. Mulane wong mulai cilik kita diajari akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Karena sekali ajaran kita salah, maka kita neraka. Misalnya tentang aras misalnya. Kita kalau mulai kecil kan diajari gini. Allah itu menciptakan aras, menciptakan kursi. Tapi tetap saja Allah tidak butuh. Ya kan di Nadoman Jawratul Akhir wal arsyu wal kursi sumal kolamu wal lalih tiajen apa? Lalih tiajen. Saya ulang lagi ya. Allah itu menciptakan kursi, menciptakan langit, menciptakan apa saja. Tapi harus kamu katakan, Allah enggak butuh. Jadi ra perlu kowe bayangno wah wong ora nggo kursi piye ngawur cangkemmu neraka. Makanya kitab Ihya ketika bab akidah ning Ihya itu juz 1 itu ada bab babu qawaidil aqaid. Kitabu qawaidil aqaid. Itu ada. Kalimatnya ngene kula hafal. Balil arsyu wal kursi wal qalam wal mahmuluna bi qudrati. Jadi ceritanya dibalik. Aras itu konsistensinya, eksistensinya bergantung kudrat Allah. Kursi eksistensinya juga bergantung Allah. Ojo mbok wali Allah butuh kursi. Mulai kecil kita diajari qiyamuhu binafsi. Allah itu berdiri sendiri. Sehingga nanti kalau ada cerita
Oh kursinya Allah itu wasi'a kursihus samawati wal ard. Cerita itu gak penting. Gak penting ra ono hubungane ambek iku kebutuhane Allah. Justru ono makhluk sebesar iku nunjukno kudrahe Allah. Ora ono hubungane iku kebutuhane Allah. Balena ya. Ketika ono cerita kursi, iku ora ono hubungane ambek kebutuhane Allah. Tapi mau nunjukno kudrahe Allah. Dong ya. Sekali kowe ra ngene iki neraka. Mergo nyifati Allah salah, saya jazihim wasfa. Termasuk kena apa wong Yahudi ku cara Quran kok mlebu neraka. Wong Yahudi ku mikir Allah ku kaya awake dhewe. Allah gawe langit itu dimulai gawe langit bumi lho maksudnya. Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kamis. Apa? Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat. Dan itu yang resmi, visitati ayam 6 hari. Hitung neman bucak hitung koyo ngitung dhuwit. Hitung. Ahad sih ahad. Sing Jawa to bucak. Ngat wah. Wong Jawa nek ahad koyo ngat. Nen. Selasa. Nah, Jumat yamin iki bar kabeh. Mulane donga mustajab ku akhir Jumat. Engko donga jam-jam iki urung pati akhir iki, urung pati mandi nah ya meneng kok. Kan berarti 6 hari. Lah wong Yahudi ku klirune, bareng Allah dina Setu iku tetep dina, jare Allah iku jeda. Sabtu iku maknane Allah istirahat mergo kesel bar gawe langit bumi. Lha iki tenan bocah kandanane kok angel lho. Allah terus duka. Saking dukane Allah ngendikan aku gawe langit bumi ku visitati ayam. Tapi wama masana milluhub apa? Wama masana milluhub. Wama masalan orang gepok nak ingsun Allah apa milluhubin keselen apa wae. Dan Kanjeng Nabi karena tersiksa ambek komentari Yahudi tentang Allah fasfir ala ma yaqulun wasabbi bihamdi rabbik. Nah, artinya apa? Gara-gara cara pandang yang salah ini Allah murka. Wong nyifati Allah kok kesel. Lah ya berarti salah nyifati Allah. Dan keselnya Allah diwujudno mereka anak Setu iku ora kerja. Mergo ngurmati hari Sabat. Mulane kula suwun nak jenengan dukun lah Setu praktek. Ben ora terpapar. Orang anak wong Islam ora nganti neraka. Rungokno tenan iki. Akhirnya hebatnya Allah, mulane rungokno to omonganku iki. Wes aku lho rapati kiai lah, tapi kula wong alim. Nak kowe kadang kiai tapi rapati ngalim. Orang ngenyek iki biasa wae, ora usah jaim biasa wae. Wong kula ya biasa ae. Ketika Allah cerita langit bumi aras, terusane apa? Wala yauduhu khifdzuhuma. Wala yaudu lan ora ngeselno. Apa? Ora ngeselno. Hu ing Allah apa khifdzuhuma jaga langit bumi. Lah nyifati Allah ngene iku perlawanan terhadap cara pandang orang Yahudi. Makanya Allah ngancam saya jazihim wasfahum, saya jazihim wasfahum. Allah akan marah ketika Anda nyifati Allah itu salah. Mulane zaman kita cilik, pokoknya yang penting akidah bener, apa yang penting? Ya, mulane terus diwarai wujud kidam bako mukhalafatul hawadisi qiyamuhu bi nafsi. Dong ya. Udah diapal lo, tadi kan ketemu Allah keren. Jajal kan nyifati Allah itu piye? Nyifati aku piye? Wujud kidam bako mukhalafah daripada lalu kan menyifati model Yahudi. Mulane ngaji to ben dadi ahli swarga, ben rodok pantes ahli swarga pantes. Terus ben pas ning apa? Mahsyar. Cek jong sifati aku. Sing mari kula kere. Wah, ngawur iku jenenge gak ngelem pangeran. Ana entek kaya jong kowe nyifati aku. Sing ndadekno kula kere tapi bahagia. Lah kenapa jong? Mergo mun suwi Gusti. Nganti boten ngerti nak kere apa? Nganti boten ngerti nak kere. Oh pinter jong pinter. Ya eling-eling ya, ayat yang paling saya khawatir kalau kita salah ya tadi saya jazihim wasfa. Mergo Allah iku mangkel tenan ketika wong Yahudi darani dina Setu Allah capek. Mulane Setu ora ono aktivitas. Terus Allah ngendikan wa ma masana milluhu. Ya bener ra gawe langit bumi 6 dina, tapi hari ke-7 bukan berarti aku kesel. Mulane terus kita nyifati Allah keren. Allah itu siapa? Zat sing gawe langit bumi. La ta'khuduhu sinatu wa ya ora ana ngantuk, ora ana turu. Keren apa? Keren.
Kowe aja kaya Nabi Musa. Nabi Muhammad itu nabi paling pinter, top ya Nabi Muhammad. Nabi Musa iku iso takok ngene mbek pengiran. Kowe ora roh, ora tau sinau tenanan ora roh. Nek ora diwarai ora roh. Nabi Musa itu takok mbek pengiran. Takok iku ya api, jasane ya wis pinter. Tapi saingannya juga kanjeng Nabi Muhammad, saya kalah pinter rene. Kanjeng Nabi mboten janggal blas. Ayat itu Nabi gak janggal, tapi Nabi Musa janggal. Kenapa harus ada penjelasan tidak ngantuk? Wong saya tahu kalau jenengan gak pernah ngantuk. Kan sinatun maknane ngantuk. Nak naumun iku turu. Ayo tak latih bahasa Arab roksun sirah itu. Saya eling roksun sirah sama prikon. Sarun. Apa udah dong? Apa ya bapak? Apa? Sinon. Dia orang udah di utuh. Jenengan sepuro Gusti wong bingung-bingung. Nabi untuk penjelasan itu gak janggal. Mergo banget pinter. Nabi Muhammad Mas. Nabi Musa janggal. Saya tahu Gusti kalau jenengan tidak ngantuk. Sinah itu maknanya. Tapi kenapa harus ada penjelasan gak ngantuk? Jenengan pasti tidak pernah ngantuk. Nah turu karuan pangeran tidak mungkin tuh. Baik pangeran itu kan nyekeli kocok. Kocok tipis. Nabi Musa bengi iku. Sa tokak takok ae terus dikai kocok tipis. Sekeli aja sampai pecah. Bareng setengah loro isuk seliut tuwer. Ora turu mau seliut ngantuk tuwer. Terus nak pangeran wes kejawab. Ampun Gusti. Ngantuk sidik wae kaca pecah. Lah nek jenengan ngantuk sidik langit bumi terus. Lah sing jaga langit bumi kan Allah, nek ngantuk seliut tak. Wong bis ngantuk seliut wae iso was takobala wa malah sing jaga langit bumi. Nah, itu Nabi Musa manduk-manduk. Logis penjelasan. La ta'khuduhu. Nah, karena ayat kursi itu tentang Allah dan memuji Allah, Nabi nak muji ayat kursi sundul langit. Belum ada ayat sing adzam kaya ayat kursi. Ayat itu dokumentasinya itu langsung di bawah aras. Dan saya ngambil sendiri. Mulanya Nabi ku begitu bangga dengan ayat apa? Kursi. Terus kowe rapati roh hadis. Siapa mergo ana tahlil. Wis alhamdulillah sementing kasil apal. Ya ora amplope barang. Amplop Pak sing kiai netok to ya sing teko-teko berkat ya. Ya pokoke padha entuke lah. Lha jenenge fit dunya hasanah akhirati hasanah. Ya la ta'khudhu sinatu. Lah sing kaya kula sebagai wong sing iso ngaji nu haru tenan. Nek maca ayat iku haru. Kula niku jarang tahajud, tapi sekali tahajud sing mesti kula waca ge ayat kursi. Keren, napa cara kula keren. Dia pangeran sing la ta'khudhu sinatu walana. Ketika cerita langit bumi ditutup wala ya'uduhu khifdhuhuma. Dan Allah tidak pernah capek ngelola langit bumi. Itu perlawanan terhadap cara pandang orang Yahudi. Mulane kula anggere ngantuk pe turu mesti ndonga kula sederhana. Ampun Gusti wong kula kawula ya kesel barang turu. Sing ora oleh turu ora jenengan. Lha iku donga keramat iku. Tapi aku wae sing lakoni ki aja ngono. Kowe nek kowe kan kawin, no? Aku kan asli, no? Ya mulane kula suwun nyifati Allah sing tenanan. Nggih mergo lahul kamalat mulane walillahil asmaul husna. Jadi aja sampai koyok tragedi ini tiang Yahudi. Jadi Imam Bukhari gak ada babu qauli ta'ala saya jazihim wasfahum. Terus beliau cerita betapa bahayanya ketika cara pandang kita salah tentang Allah. Terus akhirnya barokah Imam Bukhari, imam dulu kiai Jawa terus gawe akidah ahlussunnah wal jamaah. Ya malah wujud kidam baqa mukhalafatul hawadisi qiyamuhu fi nafsihi wahdaniyat qudrat irada. Nah terus khayan mak basor alam qadiron aliman amin kali alhamdulillah jadi apa berarti wis paute bar iki wis sakjane aku cara ngetes dhewean ra mesti iso lho iki mau kan bareng-bareng dadi sing lali kaya ana sing eleh ana dhewean tetep mriyang dijajal ora usah ora dhewean riskan kan gak ana penopang ya apa melente kodine aliwan ana sing bolak-balik lho kok kembali mergo kan pertama kan masdar guri-guri kan isim fa'il bareng balik nah lho itu gale wong Papua aja deh
Bisa zaman Pak Harto kan ono penyuluhan Pancasila ning Papua. Sangi semangat wong Papua maca Pancasila, 1 Pancasila. 2 ketuhanan. Bareng terakhir 6. Kenapa Pancasila jadi 6? Pas 1 Pancasila. Bareng terakhir. Loh, kenapa Pancasila jadi 6? Terus dilingno, bacanya 1 dari ketuhanan, Pancasila udah usah. Oh ya. Sing cerita kula niku mantan PNS zaman Pak Harto. Kon penyuluhan teng Papua. Dadi sing nyeritani kula niku aktore. Bareng takoki, "Bagaimana hubungan Pancasila dan UUD 45?" Hubungannya baik-baik saja. Aduh, seneng kok ngono. Lugune. Nah, kula sing nate roh teng TV. Di TV itu ada CD tentang NTT, Papua, beberapa daerah yang masih belum sangat ngerti apa Indonesia. Ditakoki SD kan nyarek gendera. Ditakoki sesuatu. Itu bendera siapa? Milik SD, Pak. Maksudnya kan milik Indonesia. Dia dijawab milik sekolahan, Pak. Padahal kepinginnya pembina Pancasila kan dijawab milik Indonesia. Enteng ya, milik SD, Pak. Jadi aduh. Falas. Ya kok sing ngaji ning ngarep kuwi. Ya clear ya, dari kalau suwon nyifati Allah yang dari ulama-ulama itu mendesak untuk kita selalu benar. Mergo Allah niku ngancam saya jazihim masfar. Ya misalnya ini contoh ringan ya. Ini analogi saja contoh ringan. Kue di duit 1 juta. Anak jaluk duit 100.000. Karena potensinya dipakai nakal atau untuk hal yang tidak positif kamu larang. Dan melarang kamu tentu karena sayang, tidak ingin anak kamu tasarruf secara salah dan membahayakan. Bariku anak nyifati kue bapakmu wedit, pecirit. Gak kira-kira kayak mangkel enggak? Mangkel kan? Padahal tidak ada fisik Anda yang ditabuk, disakiti. Tapi cara nyifati, menghina. Ya kira-kira itulah. Kalau kita nyifati Allah salah itu kira-kira kayak gitu. Kita tidak ngasih karena sayang, malah disifati. Medit. Kan mangkel kan? Paham ya? Kayak misalnya kayak guru Madin. Kan gajinya bro? 150 ya? Piraman. Sing wah, guru Madin. Piraman yang disatu 150 tuh? 150 itu padahal itu penguasa Muria. Gak sing nanti ning desa-desa. 150 itu waki sing 50 cek waki, usah akeh. 100 ana. 80.000 apa $80? 80.000 sing mulang seminggu 2 kali. Subhanallah. Ya dhuwur dadine ngene ra ini. Rai-rai 80.000 ya ngene iki. Pira lagi gitu. Pira. Full sing full seminggu piro? Nah misalnya gini ya, kayak Salman kan ikhlas, Mak Hamdani ikhlas. Gak mulang merkarane iku kok nyapu bojone misal. Kowe nek nyapu tak usir misal. Barang wis ra mulang, sik rungono tenan, gak mulang. Terus pengurus madrasah Madin, gak mulang jan kiye matre gaji gara-gara gajine suwidik ora gelem mulang. Betapa mangkelnya kita. Wis ikhlas puluhan tahun, gak teko pisan mergo kok nyapu bojone, terus divonis ora ikhlas. Mangkel gak? Nah, kira-kira kayak itu ketika kita nyifati Allah salah. Makanya jogeman nyifati Allah salah. Termasuk nanti kita dihisab ketika nyifati Allah itu salah. Ayatnya bahwa saya jazihim wasfahu. Saya jazihim wasfahu. Bakal males sapa Allah him ing wake wasfahu ing cara nyifati Allah, si cara nyifatine mereka ning Allah Subhanahu wa taala. Ya misalnya kiaimu rodok mriyang jenenge diamu ibojo terus ra mulang. Bareng ra mulang jari santri dasar ki pemalas. Wah yo mangkel tenan. Wah, ngaji ora bayar nyifati kiai apa? Kon mangkel wae. Kok do guyu potongane kok do pelaku kabeh iki piye yo. Ya clear ya. Tak terusno. Hadatsana Abdullah bin Maslamah bin Qanab hadatsana Dawud ani bin Qaisan an Baitillah bin Musanjab bin Adlan Rasulullah qol ittaqu zulma. Ittaqu wedya sira kabeh zulma ing berlaku zalim. Ki kan maknane zalim ngani ngoyo ya. Fa inna zulma mengko sak temene ngani ngoyo zulmatun pira-pira kepetengan yaumul kiamah ing dalem dina kiamat. Wa taqul lan wedya sira kabeh asyukha ing medhit. Fa inna syukha mengko sak temene medhit ahlaka ing ngrusak apa syukhun jogeman medhit ngrusak man ing wong kana kang ana sapa man koblakum kang sediri sira kabeh. Mulane wong sing lomo. Nggih kula nak ngitung iki rungokno tenan iki. Ketika ana Covid atau prahara-prahara pengangguran. Itu kan misalnya teng Indonesia lah. Teng Indonesia biasanya kan sak keluarga wong 20, sing kerja kan 1 2.
Tapi barokah loro siji ki lomo, sak keluarga mangan kabeh. Sekali sak keluarga iku sing kerja sitok medhit, sak keluarga kelaparan kabeh. Makanya ketika Nabi medhit itu dadekno ngrusak tatanan, medhit itu dadekno ngrusak tatanan. Indonesia kan paling satu keluarga sing kerja piro. Misalnya sak omah wong 5 kerja kan mesti tok. Jarang nak kerja kabeh jarang. Jarang lah, ya ono tapi jarang. Nah barokah lomo itu sing ra kerja ya melok mangan. Masjid juga sama. Masjid itu ada itu kan barokah wong lomo, ada yang wakaf tanah, kemudian ada sing bangun. Andai kan wong medhit itu kan masjid Indonesia kan jarang dibangun pemerintah. Paling baru kemarin-kemarin ada masjid Pancasila. Secara umum masjid nasional semuanya rata-rata kan kreasinya masyarakat. Berarti ada masjid ya barokah wong lomo, ono madin ya barokah wong lomo. Ono guru madin barokah lomo wektu mergo mau nyeket mau apa? Piro? 80. Dadi uripku sing gerakno wong lomo. Sekali rusak medhit itu fa inna syuhka ahlaka mangkan. Medhit itu sing rusak tatanan. Wis jelas sing rusak tatanan. Mulane zaman Nabi Sugeng iku ngendikane iku ta'amul wahid yakfi isnain wa ta'amus naini yakfi arbatan. Sakjane jatah rezeki wong sitok kena dipangan wong loro kena dipangan wong papat. Dan seterusnya dan seterusnya. Paham nggih? Medhit itu masalah. Fa inna syuhha ahlaka mangkana qablakum. Ada hadis yang saya haru ini sering dikutip Ihya. Kira usah takok sahih ta ora koyo wong pinter. Ya, koyo wong apa? Inna hadza dinun irtadaituhu li nafsi. Ayo nak pinter balene apa? Inna hadza dinun irtadaituhu li nafsi. Terus wala yasluha li hadzal din illa sakha wa husnul khuluq. Ala fazayyinu dinakum bihima. Agama ini spesial dan saya ridhoni. Agama ini spesial dan saya ridhoni. Spesial untuk saya. Makanya kata Allah agama ini milik saya spesial. Tapi sing iso menghiasi agama ini hanya dua. Sakha wa husnul khuluq. Lomo ambek budi pekertine apik. Misalnya wong sopan ketemu wong mundak-mundu ora cah yatim nggih kula dongakno panjang umur. Mau dicekeli ndase tok. Ya Leo tak dongakno ke sabar. Ngkarwan lesu dongakno sabar aneh. Lho kok guyune udah guyu kasut. Ana kiai karwan melarat ngamu ibu bojo. Nggih sing sabar. Membutuhi sumbangan kok kon sabar aneh-aneh. Lomo, terus sama loro husnul khuluq. Apa artine mbok kei ta nganggo tangan kiwa utawa mbok kei dhuwit 1 juta. Ha kiai kere pek. Kan yo mangkel. Dhuwit 1 juta yo ngerek-ngerekno. Lah iku makanya ngendikane Nabi nu hadis itu mengharukan betul. Ayo inna hadza dinun irtadaituhu li nafsi wa la yasluha li hadzal din illa sakha wa husnul khuluq. Ala fazayyinu dinakum bima. Ya dadi wala islam ora layak, ora patut li hadzal din apa illa sakha wa husnul khuluq. Enggak layak agama ini dibawa kecuali wong sing dewata lomo mbek husnul khuluq. Cek saja sekarang. Indonesia itu kan tidak ada masjid ditanggung pemerintah. Sistem sosial di kampung yang berjalan juga masyarakat. Pemerintah paling yang jalan umum, sarana umum yang detail-detail itu kan gaweane. Misalnya ada got, parit, gak iso diliwati. Jembatan sing gawe kan masyarakat. Mbok kopreng, mbok kayu turi, pokoke gaweane. Terus gang-gang di kampung-kampung kan wong legowo kan. Ngikhlasno tanah 1 meter, yang sebelah ini 1 meter, akhirnya ada jalan umum 2 meter. Kan nggak mungkin negara beli seperti itu. Berkahnya ada yang legowo terpotong 1 meter, 2 meter, ada jalan di semua akses kampung. Lah nak kabeh medit-meditan terus tembok plet kabeh. Gak ono gang kan? Nah, iya kan semuanya baru kayak wong lomo masjid, ya mesti begitu. Ono sing nganggo, ono sing ngurun tok ora tau nganggo. Kodho guyu sing kandhane tenan-tenan. Berarti sing barokah itu apa? Lomo. Nomor 2 husnul khuluq. Baleni inna hadza dinun irtadaituhu li nafsi wa la yasuha li hadzal din illa sakha wa husnul khuluq. Ala fazayyinu dinakum bihima. Mulane agamu pepaisi mbek sifat lomo lan husnul medhit itu masalah. Ya malane dawuh Kanjeng Nabi fa inna syuha ahlaka mangkana qablak. Fa inna syuha mung sak temene medhit itu ahlaka rusak apa syuhman ing wong kana kang ana sapa man qablakum ing dalem sedene sira kabeh. Hamala dorong apa syuhun hum ing mangkana qablakum ala ansafaku ento padha ngilekno sapa wong kabeh dimahum ing darah-darah wong kabeh wastahallu lan ngalal halal sapa wong akeh harimahum ing sing diharam-haramno wong akeh. Ya cara cerita kuno ning desa-desa lho, ana wong di bajangan terus duwe apa iku degan wakeh. Jaliki tanggane sitok ra oleh, malah dijebok kabeh. Lho kandhane do kumat. Terus jare sing preman-preman, alah wong medhit ae lho. Kadang ra dijupuk saja ajang diketok wite. Suwe apa? Suwe.
Jadi semua sistem sosial itu kacau mergo ana wong medhit itu memang. Makanya zakat itu wajib. Terus ada ketentuan yang orang lain tuh salah. Misalnya ngeten rungokno tenan. Ada 2 hadis. Inna fil mali haqqon siwa zakat. Ada yang inna fil laisa fil mali haqqon siwa zakat. Harta itu punya satu kewajiban, yaitu dawuh pangeran wa fi amwalihim haqqul lisaili wal mahrum. Pada harta kita itu otomatis ada haknya orang lain. Misalnya ada motor, kalau enggak kamu kasih makan dia mati. Ngasih makan ini wajib apa enggak? Wajib. Dan dia kalau ngambil makanan untuk sadiromak, ono ki maca sadirumki. Sebenarnya sadiromak saja. Rumki ora apa wong Indonesia wae kok repot. Ketika Anda tidak ngasih makan dan orang itu ngambil sekadar dia kebutuhan, maka hukumnya adalah benar yang ngambil. Sadiromak loh ya. Jadi ora tanduk kok apa? Karena syariat menyalahkan orang ini tidak ngasih. Ya syariat menyalahkan orang ini ndak. Ya contoh gampang misalnya ada banjir, orang ngetok gedang, motong pohon gedang wae wong itu kan gak oleh jenenge gasap. Tapi misalnya ada banjir bandang, kowe nek ora nganggo wit gedang, kowe kerem, pamit ra oleh. Maka yang disalahkan syariat yang pemiliknya. Dan kamu wajib ngetok untuk keselamatan nyawa Anda dan syariat akan menyalahkan yang ora oleh. Mulane sok ben ning mahsyar. Itu ada orang ngamalnya baik tapi sama Allah dimasukkan neraka. Ketika ditanya, "Kenapa saya masuk neraka padahal saya tidak pernah maksiat?" Kamu ingat ketika di padang Sahara ada orang kehausan dan minta air kamu tidak kamu kasih. Maka sekarang kamu tidak tak kasih fadl saya, anugerah saya. Kama manakta fadlaman lam takmal yadaka. Tak apa loh, aku kiai tenan maksudnya. Kama manakta fadlaman lam takmal yadaka. Sebagaimana kamu pernah menghalangi sesuatu yang sebetulnya tidak ciptaan kamu. Dadi Allah murka wong banyu sing gawe ra kowe dijaluk wong kok ora oleh. Karo dene jaluke sak ngombe, ora sak truk. Dong nggih. Artinya gini, ada sisi yang pasti kita ini salah, yaitu ning bab mutor, bab mutor. Tapi kan anak kowe ngemis ning aku, Gus nyuwun arto, kula badhe teng KFC, kula badhe shopping. Mungkin dhewe mangane uduk kok malah. Utawa kowe ngemis ning wong sugih, misale kowe latihan kiai, kula tumbasno alpat, lek kersane kula wibawa, kersane kula dadi kiai karismatik. Aneh-aneh. Tapi nak kowe sugih blegedho kok njaluk motor butut. Kesane kula nak dawa mboten dijemput, ngangge motor butut itu kok ana lasake. Terus kandhani, didol nggih mboten napa-napa. Ben lega dene. Ya jadi nanti itu ada orang di mahsyar, dia enggak pernah maksiat tapi dimasukkan neraka. Kamu ingat ketika di padang Sahara ada orang minta minum kamu dan ndak kamu kasih. Terus al-yauma, ayo apa lo? Al-yauma amna'u fadli kama manakta fadlama lam takmal yadaka. Al-yauma ing dalam iki dina amna'u menghalangi ingsun fadli ing anugerah ingsun. Kama manakta koyok tau nyegah sira fadlama ing luyane perkara lam takmal kang ora gawe apa yadaka tangan loro sira. Mulane apa nak pas ngelingno kita iku ambek duka kados napa tenggene Yasin. Wa ma amilat du aidihim. Kowe kudu eling nikmat-nikmat yang sebetulnya tangan Anda itu udah ikut membikin. Jadi gamane pangeran iku luwih maklumi lah. Ono wong njaluk roti rapati oleh kowe maklumi. Piye ono kangelane ke nguleni. Tapi njaluk banyu kan gak melok gawe, njaluk dalan kan kowe ora melok gawe. Mesti cek lumayan maksudnya nak. Jadi jenenge wa ma amilat du aidihim. Ya baru kayak ngaji kowe ben rada islami sithik ndek urip rada ben. Wattaqus syuhha fa inna syuhha ahlaka mangkana qablakum hamalahum an safaku dima'ahum wastahallu maharim. Perang juga sama, dawuh Nabi, perang itu sampai ekstrim itu sebetulnya sederhana karena enggak saling utang jasa. Tak balen perang itu sampai ekstrim itu karena enggak saling utang jasa. Kowe iso perang mbek wong sing saling utang jasa. Kowe mangkel mbek wong tapi orang ini pernah ngasih uang kamu 1 miliar. Kowe iso ngamuk bojomu tapi omah kok bojomu, mobil kok bojomu. Wah, salah kok udah lepas. Kowe iso ngamuk wong sing berjasa mbek kowe. Misalnya gini, kowe pimpinan proyek, ada orang terlambat. Bodoh kamu terlambat, gak disiplin. Barang sing terlambat, wong sing lebokno kowe ning proyek iku. Oh, ndak apa-apa. Artinya orang itu tidak bisa marah sama yang berjasa. Artinya apa? Andaikan wong adate lomo, maka ini sistem yang bisa mengerem sosial untuk tidak saling bunuh. Mulane dawuh Nabi piye? Sampai ono safaku dima'ahum efek dari medit. Syuh, mulane fa inna syuhha sebut ini
hamalahum ala ansafaku dima. Wis nyata wis dalam sistem sosial manapun kalau Nabi ngendikan tahadu tahabu, kamu saling memberi hadiah maka kamu saling mencintai. Jajal jajal. Ulang tahunnya bojomu tukokno galon, gelah. Terus ulang tahunmu ditukokno moge. Wah, mesra tenan yo. Malah enggak ya? Enggak. Oleh hasud itu lho. Misalnya ulang tahunnya bojomu mbok jak dolan ning Prancis. Ulang tahunmu tukokno moge. Moge. Oh. Iso tukaran gak? Misalnya itu kejadian. Gak iso ya? Iso dan. Gak iso ya? Nak keseringan, sing sangka nol lho. Loh, tak ada bojomu. Wah, parah iki. Man Salman misalnya ya ulang tahunnya bojomu mbok hadiahi kalung gelang. Ulang tahunmu dihadiahi moge. Iso tukaran gak? Engko awake tukaran dihadiahin tapi ku durasine tetep sediluk ya. Mesra kok umure ya. Ono ya. Kok do guyu do ra yakin. Ketoke kaya. Sadar ra iku ngayal. Bojomu lahirmu lali wis. Keleng. Padha lali. Eling. Emot lahir. Terus nak eling piye? Eling tak apa? Eling mawon. Ya jadi medit itu mang rusak napa? Setan. Oh ngancen rusak. Mpun sampean. Lan kula niku sampe medit waduh ribet. Angel. Coba ada masjid di kampung. Itu mesti wakaf sebagian orang. Ada masjid sampai hidup, ya wakafnya sebagai orang, wakaf waktunya, ibadah, nggak bisa hidup. Yang gerakkan dunia uang lomoto. Coba ketika Indonesia COVID, orang pulang bisa makan karena apa? Keluarga yang tertuju ngasih kan? Enggak kelaparan semua orang. Orang Indonesia usaha umas yang kerja mesti cilik orang, liane pengangguran. Dan senang pengangguran, kono sing lomo, alhamdulillah lah. Indonesia orang engkek, Indonesia itu negara paling bener, nak babi paling bener. Cali mau ngopi, iku sing traktir mau sitok. Iku wabe lu gue nyingkrang ya Allah. Udah, mulane bapak kula niku bagane Indonesia pol bapak. Kok iso hae urip kok penake ngono. Sing traktir wis ditraktir lu gue padha. Pukrule ya padha. Bapak itu agak isu, senane mlampah-mlampah mbek kula. Kula sik alit dijak ning warung-warung kopi yo mlaku delok le. Ngaji yo ora iso, dokter yo ora, pangkat yo ora. Kok senenge ngono wis pangeran jen kondang tenan. Marung 5 sing bayari ku sitok. Nyingkrange yo padha, mlepuke ku yo padha. Ngegase njaluk kopi. Padahal pasien iki ditraktir. Berarti apa lomo itu menggerakkan kebahagiaan. Sekali ra ono sing lomo, nyatet kabeh raine kelu kabeh. Pucet kabeh mergo utang. Ora wani bali. Berarti lomo barokah ta ora? Barokah. Lomo aku disuke. Lho. Jagat. Enak, kaji wong bingung jebule. Kaji wong bingung iki jebule enak. Wah, Kanjeng Nabi mesti seneng sampe zaman akhir ono ngaji, masyaallah. Fa inna syukha mongko sak meneh medhit ahlaka ing ngrusak apa syukhun man ing wong kana kang ana semana qablakum hamala dorong hum ing mangkana qablakum apa medhit hum ing alaan safaku dima'hum wastahallu maharim. Hadatsana Muhammad bin Hatim hadatsana Syabah hadatsana Abdul Aziz Al-Majis dan Abdullah bin Amr qala Rasulullah sallallahu inna dzulma dzulumatun yaumal qiyamah. Saat temene zalim dzulumatun pira-pira kepetengan yaumal qiyamah. Hadatsana Qutaibah bin Sa'id hadatsana Les an Ukail an Zuri an Salim an Nabi an-Saqal al-muslimu akhul muslim durung Islam la timur ora kena zalimi sapa muslim ing akhahu wala istimulan ora kena nyerahno sapa muslim ing akhahu. Misale dirano nang musuh. Nggih saya pernah baca sarah wala istimu maknanya apa? Kamu membuat orang Islam itu lemah dan tertawan oleh musuh dan kamu biarkan biarkan. Mulane jenengan jogeman gedeng wong Islam sing jabat. Piye-piye Islam itu tidak hina. Itu barokah beberapa orang soleh itu jabat.
Meskipun Anda tidak harus jawab potongannya ini. Saya beri cerita ya, saya beri beberapa. Ketika Nabi itu bikin aturan di Ka'bah itu tidak boleh ditawafi orang telanjang. Dulu pernah Ka'bah itu ditawafi orang apa? Telanjang. Dan pernah juga ada berhala 360 di seputar apa? Ka'bah. Nabi di Mekah karena posisi lemah tidak bisa menghilangkan itu. Dan saat itu orang kafir cara berpikir Ka'bah itu sakral. Karena Ka'bah itu sakral, kita jangan tawaf yang tidak jujur. Jadi pernah ada satu teori telanjang itu jujur sesuai zaman kelahiran. Zaman itu. Walhasil ketika Nabi di Medina dan menang, berhala dibuang dan tidak lagi ada orang yang boleh tawaf telanjang. Terus ketika Imam Ghazali, iku barokah menang, barokah kalah. Menang ya, iku barokah menang, barokah kalah. Iku artinya gini, apapun miskin kita, sajane ya Anda kita lah kita. Apapun miskin kita, iku aja dadekno kowe terus gak berpikir besar. Karena kalau umat Islam lemah, sing loro ya wong akeh. Coba beberapa pejabat kita Muslim, dulu dunia Muslim mulai Pak Karno. Seakan-akan instansi ada masjid itu kayak wajib. Itu berkahnya apa? Ada komunitas Muslim. Yang jabat yang menentukan harus ada apa? Masjid, harus ada pengajian, harus ada ini. Mulane ke Mas yo ngene iki yo terus hasud, itu biasa wae. Tapi ora usah memaksakan kita jadi pejabat. Wis dasah potongane koyo kowe barang ngene iki aduh, sekolah neme mbok piro? Munggahe syafaat to. Bareng gurune takoki, "Wala sekolah dhisik buli kira." Ya jadi makanya kan ana idza jaa nasrullahi wal fathu. Jadi ada satu kebaikan yang hanya bisa dilakukan orang-orang yang menang. Mulane Nabi ben wae wong akeh tau ngalami fakir, yaiku nyun sewu nganti lesu sampai wetenge diganjel watu, yo ngalami luweh-luweh nganti sok penaklukan Mekah. Kowe ya ora usah anti fakir, berarti anti diri sendiri. Paham? Ya ora usah anti sugih, piye sebagian tradisi itu yang menciptakan. Lho nggih to, misale kowe sing di pabrik kan gawe pelaturan, dhuhur jeda, jamaah dulu. Dhuhur jeda, istighosah dulu. Wong sing duwe apa? Lah nek kowe sing ra duwe muk buruh, dilarang jeda dhuhur. Repot wes bar. Atau kita enggak penguasa. Kalau penguasa kan beda aturan. Bikin pelaturan kaum buruh berhak sholat zuhur. Lah nek sing gawe pelaturan ada istighosah dan istighosah. Kurang gede, tambah sing kubro. Biasane ning bener-bener ana apa istighosah. Bro akbar pokoke terserah Eropa lah. Ngono kok repot. Terserah oleh mung Eropa piye terserah. Wis pokoke ngono. Dong ya. Jadi Nabi ku paling sempurna. Nah Nabi Sulaiman kan rapati sempurna. Dene ku Nabi sugih wis anake wong sugih. Nabi Daud wis raja. Dekne lahir wis raja. Dadi dekne cara mikir sampean ra iso. Carane bertahan dalam kemiskinan ra iso. Wong bayangno bojo siji ora iso, Den. Bojone sakmono iki ya, Den. Nabi Muhammad kan dene Nabi paling sempurna. Nabi Yunus ora iso, mlarate kesuwen nganti gudiken barang cerita-cerita. Waduh, malah saiki Nabi sapa sing gudiken yo? Ayo, Nabi Yunus ora diuntal iwak, waduh ribet. Ribet to, jenenge diuntal iwak ribet kan. Nabi Ayub mana jare apa? Nabi Muhammad itu sempurna. Ketika nyun sewu kurang yo tetap berjuang. Ketika terdolimi ya berjuang. Ketika digarwake yo ora membentuk beliau terus kalah mbek bojo yo tetap ngibadah. Kowe bojo sitok ganggu kok. Dasar. Kok do guyu sih. Pengalaman. Lah ketika Nabi mapan yo tambah ibadah. Lah mapane Nabi dinggo nyuwun sewu gawe aturan-aturan sing nguntungno Islam. Kayak Ka'bah enggak boleh dituwafi orang apa? Telanjang, enggak boleh ada berhala. Mulane aja geman gedeng menang. Lan dawuh Imam Ghazali, aja pepeh kowe kere terus gedeng wong menang. Piye-piye sebagian kebesaran Islam baru kayak wong menang. Iku disebut wala yubaddilannahum mim ba'di khaufihim amna. Ayo sapa sing hafal ayat iku? Wa ta waladina amnikum lastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafal ladina wal baqi. Terus wala yumakkinanna lahum dinahumul ladir tadallahum. Dan kamu dikasih tamkin, dikasih otoritas penuh menjalankan agama ini baik-baik saja. Kita ngaji ya enggak ditangkap polisi, kita ibadah enggak ditangkap negara. Kita tamkin, kita bisa mengekspresikan agama kita. Kowe ngaji fotokopi ya oleh, nggawa kitab ya oleh, urun ya oleh, golek gratis ya oleh, ngantuk ya oleh, paham ya oleh, ora paham ya biasa. Itu sudah tamkin apa?
Wala yumakkinanna lahum dinahumul ladir tadolahum. Terusannya apa? Wala yubaddilannahum mim ba'di khaufihim amna. Kita pernah beragama takut Abu Jahal, takut Abu Lahab. Ketika kita dulu minoritas beragama secara serius, takut kolonial Belanda, takut ini itu, kekuatan komunis macam-macam. Sause kiai-kiai do suga, santri suga terus do papoh ngene iki. Ya do papoh to. Ngaji tumpahane inovator baru. Macak kuaji. Terus anak buah kon tasku go. Terus kunci dunyalno supir, ayo berangkat. Urip kok penake ngene. Sing wani ngatur wong ngene iku sapa? Wis gak ono khauf, gak ono apa? Khauf. Lah sing bisa kemenangan ngono iku baru kaya menang ta wong kalah. Menang. Lane kudu yo kadang-kadang yo seneng menang. Ya jenenge wala yubaddilannahum mim ba'di khaufihim amna. Dan Allah akan mengganti rasa takut kamu dengan rasa amnan. Amnan itu rasa sentosa, baik-baik saja. Ya kok ngaji ku kan enak. Fotokopi oleh, kitab asli oleh, ngantuk oleh, paham oleh, rafaham oleh. Nah, nanti rasa amnan itu hilang setelah pulang ke rumah. Itu dalam ketakutan. Mulane sering metu ben A, ma. Mergo nek ning omah iku gak eleng-eleng ya ayat iku ya ben wong ngerti dadi barokah menang yo akeh. Mulane apa wala yubaddilannahum mim ba'di khaufihim. Sama tak ceritani dhisik. Iki cerita fikih dan ini pasti benar karena ini dawuh ulama-ulama. Dulu orang Irak sing digoni Saddam Hussein itu dhisik. Ora tau ke Irak. Kulone Kudus apa lore Kudus? Kulone. Kulone soe kulone dawe udah lah pokoke kulone Kudus. Kulone Demak ya. Nah Australia kan wetani Surabaya. Pokoknya mayong ngulon terus. Ya ngulon terus. Sesuk tok Irak ya? Iya. Ngaji bingung-bingung. Mulane kula ganjaran kula wae. Nyenengno wong bingung ibadah. Itu dulu itu ada ujratul khofarah. Jadi dulu ulama itu berdebat gini, Man Salman rungokno. Dulu itu banyak nahbul Arab, banyak beberapa orang Arab sing dadi begal. Sehingga dulu sampean kalau ngaji fikih ning Mu'in ning Wahab, syaratnya haji pasti amnut thoriq, apa? Dulu itu masalah betul ngliwati padang Sahara yang banyak nyun sewu begal. Terus ulama itu berdebat begini, ada ulama tipe saya, enggak harus saya, tipe saya. Maka orang yang haji termasuk itu kuat biaya ongkos cara saiki security. Misalnya begal di sana 10 ya kita bawa pengawal 20. Sekono nak misalnya ahli karate apa dikawal PN lah kita. Ngerti ke PN? Pagar Nusa misalnya. Atau dikawal Banser. Ya terserah lah misalnya. Pokoknya penting nggawa keamanan. Anak kula putri si nomor 3. Kadang takok, "Pak, saya ikut PN boleh?" PN itu apa? Pagar Nusa, Pak. Ketuanya di Lirboyo, Pak. Aku yo hati gede, enggak apa-apa. Tapi langsung sabu hitam, Pak, biar keren suatu. Ya enggak apa-apa. Nanti tak beliin yang hitam. Jebule gurune ra oleh. Ana urutane, Gus. Waduh, kok urutan wong sing baterku, wong sing tuku aku wek. Ya terserah aku to wong dhuwitku wae. Ribet kan? Mau iki syariat mek hakikat. Nah cara lha sing tuku aku kan terserah. Tapi aturannya ra oleh. Tapi dituku. Iya. Akhirnya ya nek ora oleh ra apa-apa ora sedo melok. Tapi anakku tetap nganggo langsung apa ireng ning omah tapi ya ngono. Sedunya hiburan tok. Rungokno tenan. Hanya dari Irak ke Mekah itu ada nahbul Arab zaman itu. Ulama yang jenis saya tidak bilang saya jenis saya, berfatwa bagi yang punya uang lebih, misalnya saya punya uang 200 juta, ongkos haji 100, ongkos security 100, keamanan. Enggak apa-apa, tetap wajib karena kuat biaya keamanan dan menjadikan aman. Tapi ada ulama yang jenis pesimis. Misalnya jenis Kang Ali kan hati cilik. Mending ngene. Ya nak ngono ora wajib, jenenge gak amnut thoriq. Lalu ini cerita kemenangan. Berkahnya Irak itu jadi negara yang mapan, terus punya kepolisian, dan itu bisa menghilangkan penjahat.
Terus nyuwun sewu, tapi yo negara butuh pajak, terus mau diganti pajak sekadarnya untuk mengelola keamanan. Nah, alhamdulillah di Indonesia juga sama begitu. Dulu itu ya pangelan kaji. Mulane nganti ono Singapura, di sana Singapura, napa? Dulu buyut-buyut kula kaji yo liwat pulau tersesat, kadang tok kono ikrame wis bar apa? Arafah wis. Keluarga saya buyut-buyut kula anak sing haji ku setahun tak takoki. Lah kok saged setahun, Mbah? Dhisik tok kono cung Arafah wis bar. Ape mulai rugi dadi diterusno setahun. Ngono temangsang sik ning Jeddah, ning pulau ning Aceh, suwe kaji. Saiki kaji wae enak. Padahal untuk gratis barang malah. Nah, menurut sampean saiki aku takok, ketika ono begal kowe milih tetap wajib bayar keamanan apa langsung ndak wajib? Bayar ayo gagah ya. Maksudnya bayar mergo duwe dhuwit ta. Jadi dulu itu sampean delok tenggene muin, angger syarat wajib haji mesti nomor 1 amnut thoriq. Karena dulu itu memang masalah betul. Lah wis semono zaman Nabi Sugeng, pancen Nabi Mukasyafa, mesti ngendikan ngeten. Jong sok ben kowe iku ngalami keamanan iku. Sampai misale cawe wedok sekalipun liwat dhewean, iku la takhafu illallah. La takhafu illallah. Ora wedi kecuali Allah. So, ada sistem seperti ini, Yesus. Misale kowe itu petugas haji kan sering nyun sewu dokter putri disusulno wis enak wae. Visa ditangani atas nama negara terbang ning Jeddah ning kono disambut kedutaan guagah wis aman. Dal cawe wedok. Lah kowe lanang brengosen ngene tapi ora duwe dhuwit. Ya wis ilegal tok Jeddah doleno. Wong visane visa turis. Kono cawe wedok tapi duwe tasreh petugas nganggo emblem cara kuno yo. Gagah ra karuan. Dulu gak kebayang seperti itu ndak. Dan yang bisa begitu berkahnya menang. Ini disebut wala yumakkinanna lahum dinahumul ladzi irtadallahum wala yubaddilannahum mim ba'di khaufihim amna. Taman eling to cerita-cerita wong kuno, sekedar gawe masjid ngadepi wong komunis, macam-macam ngadepi polong macam. Saiki gawe masjid iku nyetop sumbangan ning dalan. Sing wong liya risilah, iku nak dilarang ya geger. Cocok ra cocok tetap yang larang kok rawani karena otoritas secara kultural itu sudah sah. Meskipun sing risi ya akeh, tapi yang loro ya rawani. Artinya ini bukan urusan mendukung tidak mendukung. Institusi ini sudah benar-benar kuat. Itu. Paham ya? Ana wong ra salat nyumbang masjid ya ora kena disalahno. Kaya wis lazim. Lah kiai ini yo pinter bareng disumbang ora salat, tapi nyumbang ora salat. Enak menawa barokah nyumbang kok gelem salat. Enak wae dhewe. Kok nate ketemu supir. Ini kisah nyata. Senengane nyumbang masjid. Nak pesen nang masjid mesti kon keramik. Tak takoki, lha kok kami nyumbang keramik ra tau salat. Keramik sik Gus, aku nyusul kapan-kapan. Oh, bocah kok. Ya tapi tenan nyatane. Berkahnya dekne sering nyumbang, saiki ku salat. Saya tak angen-angen isin, Gus. Mosok keramike salat wonge durung. Maksudnya ana masjid ya barokah wong lomo. Lagi-lagi balik neh barokah wong. Dadi walau simane aja nyerahno napa? Aja nyerahno ning musuh. Manti sapane wong kana ana sapa man fi hajati akhi kana mengko ana sapa wa fi hajati ing hajati man. Wa manti sapane wong farroja iku nyenengno sapa man an muslimin sanging Islam kurbatan ing siji kesusahan. Farroja mengko gawe benggang, gawe seneng sapa wan sanging man biha kurbatan ing kesusahan mingkara biyaumil kiamah. Wong sing nyenengno wong Islam sangka kesusahane engko ning akhirat yo dilangno kesusahane oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah iki sing penting waman satara musliman satara wong. Mulane ra usah buka epe wong. Misale ana wong kliru utawa wong salah ora usah buka epe. Wong ya wis roh nek iku misale salah. Ora usah kowe melok buka napa? Biasa wae. Misale kayak apa dibuka ya rasi. Ya. Misalnya ada orang nyun sewu salah dalam baca kitab atau salah dalam ngula masjid atau salah bojo. Terus mbok buka app, memangnya Anda tidak salah. Cara app dibuka ya. Kan padha wae. Biasa wae urip ora usah kok ngene iki bener gak jelas ini sampe. Mergo waman satara musliman satara huwa ya. Waman disapane wong satara iku nutupi sapa man musliman ing Islam, maksudnya nutupi app. Satar nak nutupi apike ya salah malah ngawur. Nutupi app. Aib. Jadi koyo kowe ngene iki sing ngaji niki wis anggap apik kabeh. Ahli ilmu kabeh, ahli soleh kabeh. Ora usah buka-buka EP, ora usah. Keselen buka kakean. Malah ra barbar malah bingung kok.
Wa man tisapane wong satara iku nutupi sapa man musliman wong Islam mesti nutupi epe satara mongko bakal nutupi ing man sapa Allah ya amal kiamat. Kula nanti saiki yo bingung, ana wong-wong pah-poh. Bakas tore kok hakikat fikih lho, fikih ku jalan sih wong bakas. Lho nggih to, tore kok kan anut fikih. Hakikat ya anut fikih. Misalnya ngene wiridan maca la ilaha illallah ping 10.000 mesti kita bilang baik. Tapi pertanyaannya kan, nak ibumu koma ning rumah sakit. Apa kowe oleh sila ning omah ngenakno wiridan? Tentu al-aham itu ya nunggoni ibumu. To kowe wae nyaur utang, mbok tinggal wiridan. Nggih. Wiridan iku sunat nyaur utang iku. Maksudnya iku, lah nek iki bener kabeh monggo lah nek wiridan, tapi konstitusi ini bener semua dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza nukira fin naquri fadzalika yawma idzi yaumun asir. 'Alal kafirina ghairu yasir. Dzarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malam mamduda. Fa idza nukira fin naqur. Fa idza nukira mongko nalikane den tiup apa fin naquri ing dalem sangkakala. Ya Jawa nak manane trompet. Anu fi khot tegese den tiup apa fisuri ing dalem sangkakala atau trompet. Wa wa tenakur iku al-qarnu iku trompet. Asemanane korno trompet sing saking sungu. An-nafkhata kelawan tiupan asaniyata sing kedua. An-nafkhata kelawan tiupan asaniyata kang kedua. Fadzalika mongko utahe mengkono yaumun nakri. Yaumun nakri tegese waktu ditiup. Yauma idzin tegese nalikane nukira fin naqur. Lafat yauma idzin badalun dadi batal mimma sing perkara qablahu kang sedurunge lafat yauma idzin. Sing maqablahu mau al mubtada'i kang dadi mubtada. Wa bunya lan den mabnekno apa yauma li idhofatihi krana idhofai lafat yauma ila ghairi mutamakkinin maring isim sing ora mutamakkin. Sing ora nampa i'rab utawa sing ora nampa tanwin. Lawa khobaru mutada itu khobaru mutada iku yaumun asir iku lafat yaumun asir. Iku yaumun dino asirun kang angel. Wal amilu te amil fi idza ing dalem idza iku ma perkara dalat kang nunjukna ali ngatasé iki lama apa al jumlah tu jumlah. Istatta kese repot apa amru urusan alal kafirina ing ngatasé pira-pira kafir manane angel wiru yasirin ora gampang. Fihi tetap ing dalam dawuh alal kafirina ghairu yasir dalalatun te petunjuk atau dilalatun te petunjuk ala anahu ing atase sak temne yaum ku yasirun iku gampang alal mukminin ing atase pira-pira mukmin fi usrihi tegese ing dalam angele yaum kaya apa angele yaum tetep alal mukminina yasir dzarni wa man khalaqtu wahida dzar ngembarno sira Muhammad ni ing ingsun. Manane utruk tegese ninggalno sira Muhammad ing ingsun waman lan ing wong kholak tukang gawe sapa ingsun ing man. Utawa waman kholak tu atfun den atofno alal maf'uli ing atase maf'ul. Ngene iku ning ni au maf'ulun ma'ahu utawa terkibe maf'ul ma'ah. Tingkahanane wong iku wahidan hale dhewean. Halun te wahidan dadi hal min man sangking man. Min domirihi utawa sangking domir sing balik ning man al mahdufi kang den buang min kholaktu sing lafat kholaktu. Wong iku tak gawe pas lahiru dhewean munfaridan tegese dhewean bila ahlin kelan tanpa keluarga wala malin lan ora dunya. Bahwa teman iki ning asbabun nuzul al Walid bin Mughirah al Makhzumi. Sausai lahir tanpa punya papa, tidak punya harta, tidak punya keluarga, waja'al tu lahu ma'alam mamduda. Waja'al tu lan gawe sapa ingsun lahu maring man. Tak gawe tak keimalan ing donya mamdudan kang akeh. Manane wasian ing sing jembar muttasilan tur ingkang terus menerus. Manane mutasil sambung menyambung minazurui sang pira-pira tanaman
Waduru ilan pira-pira pawan tolaban susu nih. Wat tijarati lan perdagangan. Ya maksudnya punya ternak banyak, punya tanaman banyak, transaksi perdagangan juga banyak. Wa banina lan yo duwe pira-pira anak, asrotan tegese 10 aksara tole akeh. Sing anak mong syuhudan kang iso hadir kabeh. Kang cakap kabeh. Ya syaduna tegese nyekseni sapa aulad al mahafila ing pira-pira acara-acara besar, haflan, acara-acara besar. Wa tusma'u lan yo den dengar apa syahadatuhum kesaksiane wong akeh. Dewe pangeran wa mahattu lahu tamhida. Wa mahattu lan jembarno ingsun basat tu tegese jembarno ingsun lahu maring man fil aisy ing dalam penguripane wal umri lan umure wal waladi lan anake tan hidan kelawan jembarno tenan. Terus dawuh Allah sumayat ma'u an azin. Mongko nuli tomak sapa wong, kemecer sapa wong. Wis tak kei ngono kaya akeh sumayat ma'u mongko nuli kemecer sapa wong an azita ento nambah ingsun ing man. Kalau aja mengkono. Aja mu amen tomak wae. La azidu tegese ora nambah ingsun ing man ala dalika ing atase mal sing wis tak kekno ala dalika alam mal sing mamdud sateruse ni. Innahu kana li ayatina anida. Innahu satune wong iki ku kana ana sapa wong iki li ayatina maring ayat ingsun ayat Quran iki kese Quran iku anidan iku banget ingkare. Anidan banget ingkare. Mu'anidan tegese ingkang ingkar. Saurhikuhu sa'uda. Saurhiku bakal maksa ingsun hu ing man. Ukallifu tegese maksa ingsun ing man sa'udan ing munggah merengkel-merengkel, munggah sing angel, sa'udan munggah sing merengkel-merengkel niku. Masyaqqatan tegese kerepotan nal adzabi sanging siksa. Au jabalan utawa maknane sa'ud iku gunung. Au jabalan utawa maknane su'ud iku gunung. Gunung minarin sangking neraka, minarin sangking neraka. Yas'adu kang munggah sapa wong fihi ing dalem jabal. Summaya huwa mongko nuli ceblok sapa man wonten sing maca Yahwin itu. Kitabe sampean ya apa alif bingkong. Ya sing ya itu aja Yahwin, sing alif bingkong diwaca ya ngono kok repot. Ya apa alif? Alif ya. Ya ngono iki. Gelap apa terang? Abadan ing dalem selawase. Alah kok ribet. Ya alif. Alif. Alif apa ya? Kita jawab sih bener. Bojo mesti tak loro. Enggak sing pol karep ora iso jawab. Siji tak loro. Tiga. Bener-bener lagi sejati no. Wong sing nglakoni sitok kok kabeh muni jawab. Ya walif. Ya. Odo wae. Innahu fakkar wa qaddar. Innahu satune wong iki fakkar mikir-mikir sapa wong iki fima ing dalam perkara yaqulu kang ngucap sapa man fil Qur'an ing dalam Qur'an. Alladzi kang sami akan krungu sapa ladi ing Qur'an minan nabi saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kula terangno nggih masalah lafaz dulu. Hawa yahwa hawan atau hawa yahwi huwian ya tawar ya. Atau hawiya yahwa hawan. Jadi hawa itu maknanya itu turun. Makanya kalau orang rukuk itu jenenge huwian ilar rukuk menuju rukuk. Turun menuju rukuk. Nah kalau orang nuruti hawa nafsu juga nasibnya turun. Jadi hawa nafsu itu sesuatu yang bikin turun. Jadi bahasa Arab itu tersulit itu lafadz itu masih mustaq artinya makna umum apa sudah ismiyah sudah jadi sebuah apa nama. Makanya di Quran itu misalnya neraka namanya ya hawiyah karena tren neraka itu bentuknya turun. Ora ono neraka kok munggah gitu. Ana darani napa? Hawiyah. Lah sing mlebu neraka sing nuruti hawa nafsu. Ya kayak mubalak loh ha.
Mubalek wong sing nyampekno dawuhe pangeran dhisik. Saiki mubalek sing nyampekno karepe dhewe. Lah narip kok nyampekno karepe dhewe. Mubalek sing wis narip berarti nyampekno karepe dhewe. Ini nak mubalek sing bener sing nyampekno dawuhe Allah. Lho, kasut. Kok jaga wong kasut wae. Ya tak terangkan lagi. Sebab itu misalnya guys yang terkenal itu contoh yang terkenal, kan arah terkenal kan gak paham. Misalnya Nabi asmane Muhammad. Muhammad itu yang dipuji karena perilakunya baik. Atau terpuji. Terpuji itu tidak harus dipuji, pokoknya terpuji. Sya'nuhu dalik. Rono tekem error alas wong ngaji. Iya les. Oke, senang dipuji apa terpuji? Terpuji. Jadi kalau dipuji itu butuh konsensus. Padahal sebagian orang hasud pasti tidak mau muji. Kalau terpuji itu sya'nuhu dalik apa? Sya'nuhu dalik. Memang normalnya seperti itu. Jadi misalnya ini pedang. Pedang ini tajam sekali. Yuqalu sayfun sorim. Pedang ini bisa memenggal, memutuskan atau memenggal apapun. Nah contohnya pedang kayak ekstrim menunggu wong frustasi ojo itu aja pedang. Air lah. Air itu disebut misalnya hadal ma murawwin atau hadal ma murwin. Ini air menyegarkan. Manane sya'nuhu dzalik karena menyegarkan itu butuh objek yang disegarkan. Padahal ini belum diminum. Saya ulang lagi ya, ini kan belum diminum, tapi tetap air bisa dikatakan menyegarkan. Sya'nuhu dzalik, memang sifat dasar air itu menyegarkan, tidak usah nunggu diminum. Nah, sama seperti Quran juga gitu. Quran itu disifati hudan. Quran itu petunjuk. Padahal banyak orang nggak mendapat petunjuk dari Quran. Mana nih sya'nuhu dzalik, memang sifat dasar Quran itu sebagai petunjuk. Soal ada yang make apa ndak itu urusan mereka. Sama seperti air itu, salahnya kamu tidak minum. Yang penting air tetap sifatnya menyegarkan. Misalnya asyamsu mudiah, misalnya matahari itu menyinari. Tapi bagi orang yang dalam gua yang nggak mau keluar ya nggak mendapat sinar. Nah, bab-bab tersulit di Quran itu ada sifat-sifat seperti itu. Apakah nunggu objek, nunggu aktif, apa sekedar itu sya'nuhu dzalik. Nah itu bab-bab tersulit kita karena apa ya? Kita ini kan ya kita tetap kita. Misalnya ini contoh, saya mesti paham kan ini lelaki sejati kan. Misalnya Zuyyina linnas hubbu syahwat minan nisa. Normalnya orang itu melihat perempuan kan suka. Tapi ternyata banyak yang ngaji justru karena takut perempuan. Itu kan lucu, berarti kan dihindari. Ngaji nganti menarik, mergo ada ketakutan di rumah. Kan lah mestinya sya'nuhu dzalik. Normalnya sifat dasar atau fakta dasar di perempuan itu menarik. Itu sifat dasar. Sausé dikeranyam, disentak, dan macam-macam itu terus enggak. Nah, mubalagh yang ngono, mestinya itu orang yang menyampaikan amanatnya Allah Subhanahu wa taala. Sya'nuhu dzalik. Ya, mestinya. Nah, kemudian buatan ini terus kalau cerita ini penting sangat. Nah, sekarang hujjah. Hujjah itu argumentasi. Argumentasi itu sesuatu yang enggak terbantahkan. Sehingga Allah dengan bangganya ngendikan kul falillahil hujjatul baligh. Allah itu punya argumentasi yang nggak bisa terbantahkan. Lalu ada klaim yang merasa setara dengan argumentasinya Allah. Misalnya gini contohnya. Allah itu kan cara bahasa sekarang ini itu demokratis, modern. Dalam logika itu modern. Sampai Allah sering ngendikan saya ini Tuhan, kata Allah. Kalau kamu merasa Tuhan gampang. Hadza khalqullah fa'aruni madza khalaqal ladzina min duni. Saya ini Tuhan, ini reputasi saya bikin langit bumi. Kalau kamu ngaku Tuhan ya silahkan bikin langit bumi.
Atau tunjukkan ke saya prestasi kamu sebagai Tuhan itu apa? Fa'aruni madza khalaqal ladzina min duni. Tunjukkan prestasi kamu sebagai Tuhan itu apa? Itu kan demokratis betul. Allah ngaku Tuhan dan menunjukkan bukti penciptaan langit dan bumi. Kemudian orang lain yang ngaku Tuhan disuruh menunjukkan atau membuktikan. Sehingga di semua tarikh Jubair bin Mut'im itu Dahiyatul Arab, orang yang sangat pintar. Sampai beliau jadi diplomat, jadi utusan pembebasan Asra Badrin. Jadi ketika dulu perang itu, mulai dulu ya ada tawanan. Asra Badrin itu ditawan di Madinah. Ada orang namanya Jubair bin Mut'im itu jadi delegasi Arab untuk membebaskan tawanan Asra Badrin, tawanan perang Badar. Itu Nabi itu baca surat At-Tur itu ya sambil sholat maghrib. Ya enggak ada panggungnya, enggak ada MC-nya. Nabi juga enggak disebut Sohibul Fadilah. Ya sholat aja sholat maghrib. Jubair bin Mut'im disuruh di masjid sebelum negosiasi, sebelum ketemu Nabi disuruh di masjid, ya di masjid aja. Terus Nabi baca, makanya secara fikih resmi memang misalnya ada kondisi tertentu, misalnya orang kafir konsultasi di masjid apa ya biasa dulu. Sekarang ada yang masalahkan, ada yang masalah. Tapi kalau secara tarikh itu dulu biasa, secara tarikh. Itu oleh bantah, secara tarikh dulu itu biasa. Kamu boleh berdebat yang sekarang, tapi dulu secara tarikh itu biasa. Nabi baca wattur wa kitabim mastur fi raqim mansur wal fitin. Itu Jubair masih enggak ngeh, masih biasa deh. Tapi ketika Allah cerita am khalaqus samawati wal ard balla yuqinun terus am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun am khalaqus samawati itu mulai Allah membombardir pikirannya siapa? Jubair. Kata Allah, saya ada Tuhan itu tidak apa-apa, tapi yang merasa Tuhan suruh cerita kalau dia itu pencipta langit bumi. Jubair kan langsung mikir, semua yang dituhankan itu lahirnya di bumi, semua yang Fir'aun lahirnya di bumi, Namrud di bumi. Terus am khuliqu min ghairi syai'in, kalau merasa Tuhan setidaknya dia wujudnya itu tanpa ada sebab. Manusia yang sekarang ada itu kan wujudnya ada sebab. Bode bapak, bode mbok, pokoknya ada sebab. Ono sing prematur bareng. Ono sing sesar bareng, mosok Tuhan lahir di sesar. Kan jadi aneh kan. Terus kata Allah, amhumul khaliqun. Kalau tidak merasa tidak mau ngakui dicipta, yang merasa sebagai pencipta, disuruh milih dua. Kalau kamu tidak merasa sebagai yang diciptakan, sebagai objek penciptaan, ya kamu ngaku sebagai pencipta. Am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun. Terus Allah juga pertanyaan yang real. Am khalaqus samawati wal ard. Apa mereka bikin langit bumi? Bala yuqinun, disuruh yakin bikin langit bumi juga mereka enggak mau kan, nyatanya enggak. Itu riwayat yang di Sahih Bukhari itu redaksinya gini, sama siapa? Kada qalbi ayatiro. Habis logika saya itu habis. Logika mempertahankan kekafiran itu habis. Kalau di redaksi Musnad Ahmad tuh kada kolbi ayyan sodia, hancur otak saya yang ngugemi kemusyrikan itu hancur. Walhasil Nabi salam, terus Jubair itu menyatakan masuk. Itu segampang itu logika yang dibangun Quran. Ya karena tadi Quran masih imam wa hujjatan, makanya kan waj'al huli hujjatan, jadikan Quran ini satu argumentasi ilmiah, waj'al huli hujjatan. Sekarang Quran saiki nasibe piye suara ora usah diterusno. Ajare Mbah Mun dhisik Quran imaman wa hujjatan, saiki tilawatan wa simaan. Cara Mbah Mun, aku ora melok ngritik niku wong ngarepku iki rezekine kon niku. Yes, meneng ae sewe bos saleh. Wong ora ngritik wong ya bagian dari ibadah, no. Maksudnya ngene loh, dulu itu Quran itu segampang itu dibaca orang ikhlas. Bacanya ya pas sholat. Tidak ada waktu khusus, panggung khusus, terus anggaran khusus. Iya, semuanya kurang aja. Kok iso? Saiki donya iso ngene ku piye? Ya Allah. Lan kula niku pun negosiasi kalian pangeran. Kowe ora usah takok dongane ya. Sampai sing nglakon.
Kula niku seneng tenan mbek pangeran, mbek Quran seneng tenan. Kula niku nak ndonga ngeten to. Gusti. Sing maca Quran teng panggung jejere kadang MC macem-macem terus Sohibul Fadilah wae mulyane ngono. Maksudnya ya ora iri ya biasa. Masa sing kelas kalah keren maksudnya iku. Jadi Nabi itu baca Quran pas sholat. Tekanannya tekanan orang sholat tidak berapi-api, tidak ada objeknya juga tidak ada. Ya pokoknya Nabi santai. Tapi logika yang terbangun tadi, ketika mulai itu kan jelas di redaksinya Jubair. Falamma balagha hadil ayat ketika mulai Allah mempertanyakan am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun am khalaqus samawati wal ardh bal la yuqinun am indahum khazainu rabbika hum musaytirun am lahum sulamu yastamun. Pertanyaan pengen nanya banget. Cung nak kowe ngaku gawe langit. Kowe tahu diondo sing muga-muga ning langit. Wong kowe tingkat 3 tondo. Wong langit itu kowe delok wis ora mungkin. Amlahum sulam. Sulam itu maknane ondo. Mulane diarani kitab Sulamut Taufik. Tangga menuju taufik. Kayak toha itu mbalake Sulamul Ma'isyah nih. Jadi tangga kehidupan.